Sampeyan iku wong tuwa napa bocah? Lah ya wong tuwa, wong tuwa ana wong ngoyak munyuk ditirokke. Mirang-mirangke aku. Kowe ta omongi ya, Dur. Munyuke wis minggat ket mau. Kowe isih inclak-inclik. Galo kae. Ki bangsa ku angel men to isi. Cekel kok ya. Terus, terus tuh. Terus, pokoknya kudu kue lewe cepet masih kecekel. Ojo dolanan, aku gah Pangeran Pati dijak dolanan. Sajaipun Kanjeng Eyang mesgul penggalihipun kagul kogelan kundur tanpa tali wolu wonten ing pertapan Ngetal Kondo. Inggih, kula niku ya gumun. Wong ora entuk undangan kok teka menika. Inggih. Monggo Sang Begawan Bisma menika mboten pikantuk timbalan paduka anak Prabu, kok ya rawuh enten ing Datuloyo. Kula menika menawi wonten Sang Mahaporsi Warabisma menika anggenipun rembagan menika mboten los. Utawi mboten sekeca mergi kudu nganggo nuwun sewu dipun tata rembagipun mangke ndak nyinggol penggalipun Sang Begawan Bisma. Oh, menapa malih kula? Kula menika sami-sami pendhita, kula menika sami-sami brahmana. Nek nganti cengkah rembug karo Sang Mahaporsi Warabisma, kula menika Blaka Suta Dipati, kula ajrih, kula wedi. Inggih Kakang Dura, mula-mula kudu ngati-ati. Inggih. Lah sampeyan wae ya iso jlentrehke bab wong tapa kanthi bener lan apik. Ya mung ngarang mawon. Oh, ngoten nggih. Mboten kok. Saestu saking ngelmunipun Begawan Durna menika babar pisan mboten. Lajeng miturut pitanganipun Kakang Durna, kula nuwun sewu. Anak Prabu Ngastina menika menapa sae gayuh kanugrahan menapa mboten utawi lenggah mawon wonten negari Ngastina. Sampun Ger, lenggah mawon ten negaring Sina. Mergi tumrap kula estunipun menawi paduka dangu kaliyan kula, kula menika najan pendhita kula menika ora percaya karo wujuding wahyu. Bodhono mboten pitados, mboten, mboten. Wit biyen tekan saiki kula menika mboten percaya karo wahyu. Merga wahyu menika tumrap kula namung pengaran-aran. Pengaran-aran tegese sing percaya ya iso ngarani, nek sing ora percaya ya entuk-entuk mawon. Mboten wonten hukumipun. Wong ora percaya karo wahyu menika mboten entuk, mboten wonten hukumipun. Ning nuwun sewu Kakang. Sing jeneng pendhita nika kabeh percaya karo wahyu. Ya ben, ning kula ora percaya. Dasar sampeyan kok ora percaya sebabe napa kula tak takon. Sani kula tak takon karo sampeyan, wahyu niku rupane napa? Kula tak takon karo sampeyan, wahyu menika bentuke kaya ngapa? Wernane apa? Apa ijo, apa kuning, apa abang? Sepriki niku dereng wonten sing ngertos, wahyu menika rupane apa? Apa lanang, apa wedok, apa ijo, apa abang, apa kuning? Tegesipun wahyu menika namung pengaran-aran. Wahyu menika namung disebut saged dipun sebat, ning ora iso diduduhke wujude kaya ngapa. Mula percaya ya apik, ora ya ora apa-apa. Oh, ngoten nggih. Ning nuwun sewu, ana pirangane piyayi saka Karang Pradisan sing tau tate weruh wahyu. Dek kapan? Nuwun sewu, nek ana wong milih minangka dadi kami tuaning desa utawa lurah, mesti do tugur lek-lekan teng pinggir pinggir sawah. Do goleki cloro ting wahyu mengke tiba teng pundi. Nek tiba teng omahe calon lurah niku, nggih niku sing dadi lurah tegesipun wahyu menika iso ditonton. Oh, niku wong kurang gawean. Niku dudu wahyu, niku lintang alian. Oh, cloro-cloro. Cloro-cloro ya wong golek kodhok. Oh. Mboten ajeng niku curat-curat kok wujude wahyu. Ning nyatane wonten sing ngerti. Kabeh wae iso ngerti, Dik Mate. Nek pas musim musim kuwi apa?
pendhita kok. Anu, nek pas wanci ketiga, nggih. Niku sampeyan ora usah dadak ngenteni pilihan lurah, manglekar teng lapangan. Mengke jam 1 bengi niku clorot-clorot teng dhuwur niku akeh banget. Niku jenenge lintang alian. Dadi ora usah percaya karo wujuding kanugrahan. Tumrap kula ora bakal percaya. Leres sampeyan, kanugrahan menika ya kamukten, sugih, duwe derajat pangkat. Lho, menika sak mujudaken satu giling wahyu. Wahyu ingkang nyatan wahyu kamulyan, kamulyaning urip. Ngedep dhuwit akeh. Derajat pangkat sumanding. Lho, jejer bojo ayu. Wah, ora bakal kekurangan. Anak-anak do apa-apa keturutan. Lho, lho niku wahyu, wahyu ning kamulyan ora usah dadak makutha rama apa? Ya nek ukurane pas. Makutha rama nek ukurane ora pas, sirahe ukuran 58 kok makutha rama ukuran 57 niku ya iso mlebu. Nggih, nggih. Ngoten Kakang Dunar. Terus-terus nggih. Nggih, nah ngaten panjenengan cocok kali kula. Cocok, cocok. Mboten sah tindak teng pundi-pundi, lenggah teng negara Ngastina. Perkara makutha rama ora usah digayuh. Sing baku wong niku suka-suka pari suka, andrawina rupian-rupian dharica. Nyanding garwa terus nyetel tip ngrungokke uyom-uyom apa uyom-uyom uyon-uyon kok uyom uyon-uyon lho napa mboten gleleng wis karo ngitung dit sapa sing liwat duncali klitik dikenekke sirahe mengke rak nesu nggih nggih Kakang Dunung nggih nggih menawi cara kula sampun ngantos panjenengan ketayalan gayuh kanugrahan kula nuwun sewu cekap lenggah kemawon langkung prayogi tumrap kula menika sampun mujudaken satunggiling perkawis ingkang sak mangke sampun paripurna rembak wonten madaning Datraya menika nggih anak Prabu Ngastina Gagang Prabu Karna kawonoan ngestaken dawuh wonten menapa dene paduka majengaken paduka ngabian loro yayi estunipun wonten ing salebeting Datraya menika kala wau kula angen nem-nem dhateng manahipun ing ngoroko piyambak ingkang yang mat Morsi Warabisma sampun ketayalan rawuh wonten negari Ngastina. Kuwi gatosipun namung badhe ngemutaken paduka Yayi Prabu supados anggayuh tumuruning wahyu makutha rama ing mapan wonten ing Arga Kutha Runggu. Ewadene paduka Yayi Prabu puguh mboten kepareng tedhak wonten ing Arga Kutha Runggu samangke ngaten kemawon. Supados damel lega penggalipun Kanjeng Yang Mat Morsi Warabisma tuwin menawi kasembadan saged pinardawa kamulyanipun Yayi Prabu Ngastina. Ngemuti bilih kula menika senopati, bilih kula menika nayaka negari Ngastina. Mila menawi Nalendra menika gadahi panjangka, sak saged-saged kula saged ngaturaken menapa ing dipun jangka dening Nalendra menika kala wau. Tegesipun kados pundi? Yai lenggah prayogi kula ing ngembidal wonten ing Arga Kutha Runggu. Menawi leres ngendikanipun Samat Masih Warabisma bilih Kesawa Sidi menika ing badhe dados lantaran tumedhak ing pepakem Makutha Rama. Kula ing badhe ngadhep kalanipun Kesawa Sidi. Badhe kula tembung kanthi aris Makutha Rama menika mangke badhe kula boyong kula aturaken dhateng paduka Yayi Prabu Ngastina Gaga Prabu Karna ing Awangga. Jagat Dewa Batara Gaga Prabu sampun marambah makaping-kaping anggen paduka sampun saged damel obor manahipun ingkang Rayi Ngastina. Kula ngaturaken panuwun tanpa pepindhan. Menapa ing sampun paduka ngendikaken menika menapa kandhas dumugi ning batos? Menawi ngantos elak manah kula sampun ngantos kula sak mangke pinardha anggenipun suwita ngersa paduka Yayi Prabu Ngastina. Bareng paduka sak mangke kula nyuwun pamit. Menapa mboten langkung prayogi Kembulandrawina wonten negari Ngastina langkung rumiyin. Bab Kembulandrawina pinanggih wingking ing langkung prayogi. Kula namung badhe kepengin enggal pinanggih kalanipun Kesawa Sidi saha gumana musik wonten ing angen-angen kula. Kula ngaturaken makutha rama dhateng paduka Yayi Prabu Ngastina. Matur sembah sewunun tanpa pepindhan. Kasekecakna ingkang prayogi lenggah madaning dampar kula nyuwun pamit Yayi. Sembah kula ingkang dherekaken jengkar paduka Kakang Prabu Karna ing Awangga mugi-mugi lepto ing karya Yayi kula nyuwun pamit inggih Kakang Prabu Karna ing Awangga. Supaya angodol tindaking Kakang Prabu Karna ing Awangga prapting ereng-ereng ing Arga Kutha Runggu.
non ngestaken dawuh. Nyun pamit madhal wasilan. Boten. Mboten dawuh, Nger. Sampun ngantos nigaken dhateng pun kadang-kadang kula Kurawa. Menawi wonten akalipun Kesawa Sidi kula semanggaken. Nah yen ana kale Kesawa Sidi mangke kajeng dipun rampungi dening para Sata Kurawa. Oh nggih, ingin ngestaken dawuh. Nyun pamit madhal wasilan. Ngatos-atos sampun kados lari alit. Karto marmo, wonten timbalan ing adawu. Budhal no kang padha sibo jenenge ingsun kondur kedatun. Kawula nun paramadhal pasilan nyun tampahi pangestu. Sing ati-ati aja kaya bocah cilik. Kaya wis ora ana dawuh maneh Dimas Karto marmo. Kawula nun istaken dawuh. Koko Prabu Semban kula. Sewu-sewu kalapatanipun ingkang abdi tadah wadono. Sareng kula nampi timbalanipun paduka penemban. Sayekti kadilu mampeng wanci peteng kepapak obor sosro biar padang terawangan manah kulo malah kulo ngaturakan panuwun dini sampun sisiping tanduk angin kulo nambuhakan babakan gesangipun pun anoman wis anoman sesuk meneurausan dadak takon perkorom besok kapan tekaning wahyaning mongso kolo entek ing tulising senggono neng jagat ingang wigati lakonono kanti merdiko rasamu nuri ngistaken dawuh. Senggono wonten timbalan. Dina iki bakal ana dayoh pertapan Kutha Runggu. Nanging daya mau mung bakal ngobak-obak banyu bening katentremang pertapan ing Kutha Runggu. Ladenono. Apa pekaremane dayoh mau turutana. Nanging aja pisan-pisan mbok wenehi kalodhangan bisa sak pejagong lawan Kesawa Sidi. Sabab iki wancine wanci beduk aku bakal manembah marang ngersaning Gusti ing wanci beduk munggah ning sanggar pelanggatan. Ojo kok jamak lumrah ing kita swantah nadyan kutu kutu walang atoga aja nganti caket kelawan lenggah ing Kesawa Sidi. Trawaja dawuh paduka penemban bareng ana kula madhal pasilan ngestu padha dawuh paduka Sang Maha Muni surtiti ngati-ati duga-duga digawa ya Bambang Senggono. Lah kok malah aneh temen. Ing ngantos aku munggah ana ing Gunung Kutha Runggu. Lagi tekan ereng-ereng ing gunung durung nyaketi pertapan Kutha Runggu lah kok iki ora pangling lho. Iki Kakang Anoman lho. Nggih. Kula sinuwun. Ing abdipun Anoman, kula ngaturaken bekti kula kunjuk. Tak tampa pangestuku tampan ana kula pun dinggo jimat paripih daerah ning kasantosan. Wonten menapa dri paduka kemareng tedhak wonten ing arga Kutha Runggu. Ketinggalan nyaketi pertapan Kutha Runggu mbeto sanggane para kusata kula warantak-arantak lampahipun Senggono wonten timbalan ngerti ya yen menapa ing awangga iki menika dadi dutaning Yai Prabu Duryudana pengawak Ratu Ngastina lho ing wigati bakal ketemu karo Begawan Kesawa Sidi kuwi katosipun menapa Dri Paduka kemareng pinanggih kan Sang Begawan Kesawa Sidi mung bakal nandhiake kelawan Mawarta ingkang sampun kon wis kondang ning jagat yen to Begawan Kesawa Sidi kuwi dadi lantaran tu medhak ing pepakem Makutha Rama. Mula kersane Prabu Duryudana bakal nggayuh pepakem Makutha Rama sarana nata ing awangga. Anoman,
kepene ana dalan. Aku tak ketemu karo Kesawa Sidi. Nyun mapunten. Wanter dawuhipun Sang Pinandita Begawan Kesawa Sidi bilih sinten kemawon dinten sak mangke mboten kenging caket kan lenggahipun Sang Kesawa Sidi. Krana sang wiku dibiyana deng nglampah manembah dhateng panguwasaning dat kang murwedat. Anoman ingkang pinasaran supados mangsul aku tawi ngunduraken para tamu tamu ingkang badhe pinanggi kalian sang wiku dibya. Kusira. Kowe kuwi apaning Kesawa Sidi? Kula menika cantrikipun Kesawa Sidi. Lho, lah dalah Anoman, Anoman. Kakang Senggono. Gajeke Kakang Anoman kuwi wis dadi pendhita ning Kendhali Soto to. Wis dadi pendhita ning Kundalini. Lah kok dadi kowe ceciklo ning ngesaning Begawan Kesawa Sidi apa isih kurang ilmune Anoman? Apa isih kurang? Ya kuwi guna kasantikan. Guna kasantikan ning Kakang Mayangkara lah kok dadi malah suwita marang pendhita. Mongko durung genah. Ngelmune durung dadah, durung pernah. Nyun mampunten. Sampun dados anteping tekatipun Anoman, kula mudi ngelmu menika mboten dipun ukur kaliyan kathahipun yuswa. Watun tasih saged kumrembiyah asta astanipun ing ngadi saged jangkahaken suku, saged tumangkar pikir kula, kula badhe tetep gayuh kanugrahan tuwin gayuh ngelmu. Nadyan wonten brahmana ingkang mapan wonten ing Parden paribasanipun, tartemtu mboten kitang sekedhik gadahi ngelmu ingkang migunani tumraping Anoman. Mila kula tumuli suwita dhateng pandhita menika. Mila menawi Kanjeng Sinuwun ing awangga bari pinanggih kaliyan Sang Kesawa Sidi nyuwun pangapunten sanes dinten kemawon. Kepiye? Sanes dinten kemawon. Lho kok sik to? Kowe nyawang aku ngaton apa? Panjenengan Gusti kula ing awangga. Lah, mestine kowe ngabekti karo nalindra ing awangga. Mestinipun mekaten jer kula abdi panjenengan. Kowe semingkir. Lun, kowe semingkir. Mboten saged sinuwun. Lho. Kowe dadi palange narep ati ngawangga. Nyuwun pangapunten, mboten dadi sepalang namung kula dados utusanipun Begawan Kesawa Sidi. Ora sakakan gunem tanpa guna semingkir. Aja semingkir. Yen ora gelem semingkir padha karo kowe wani karo Narpati Basukarno. Yen wani aja ndodok ngadeg jejeg padha karo aku Senggara. Anoman Pratandha Seta jejak rawon kapimendo. Adalah gugu karepe dhewe manus maning jajaran lah kok dadi wani ngadeg bener karo Narpati ngawangga. Nyun mapunten kula dipun dawuhi menawi mboten dipun dawuhi kula mboten badhe wantun kados mekaten. Yen ngono cetha kowe wani karo Narpati ngawangga sing tak wedeni apamu Ratu Ngawangga Kartamarwa wonten timbalan rangketen Senggana lha lantas seminggah Koko Prabu. Thank you.
Medan. Thank you.
aman gilelek ngelemuk prajurit Kurawa pilang-pilang. Rasaku kan bebangal. Kurawa ora gelem bali saka kutha Runggu. Babati gamanmu. Piye? Babati gamanmu. Apa jilablete jableta. Ibak yen pojo-pojo. Nek liyane to cepeleke lapopo. Iki lah dedol Mogati. Dedengkote Pala Kurawa. Ayo Durma Gati are ngopo? Jebul jajamu dibano. Hot. Pelok. Edan. Edan munyuk teko opo iki? Ya tok gak popo babam kedepe ora pecah. Yo nggo gaman. Dan ngene. Berdo sirahmu tibano. Mantan wis sepian sirahmu. Edan. Ayo golek sing landhep. Oke. Glaji sirahmu tibano. Awas kowe. Ojek. Edan gak tedes. Cucuk cecok. Ayo tibano. Usoko kok aneh-aneh. Ya besak kecekele gile-gile. Bangunan deh. Dial weh. Semprong weh. Edan. Ayo. Sendai. Golek lianin. Tapuk sandal weh. Tibano. Sanane weh. Ada wan? Ono waran. Aku balesen. Aku ijen bilang bebalang dengan jauh kalah karo kowe. Aku pekelan pati. Pekelan pati Durma Gati. Nek kali kalah karo kowe aku ilang bebalang karo waran. Yo, kowe apa aku sembakan? Mati. Uruh. Kartomarmo inggih, Mas. Piye mungsuh Anoman? Mboten biyen mboten saiki kok kula niku ora iso menang mung sanoman. Arep anoman niku saya tuwit. Saya suwe kok saya tuwe. Saya suwe umure saya tambah. Ning nyatane saya digdaya. Ah iya. Wah, ora ngomongake jaman nom biyen dadi gembong mangliawan. Saniki tuwa ya ora suduk kekuatane. Lho mangkaken, Mas. Tangane atose ora jamak-jamak. Kethek kok ora suduk-suduk kekuatane. Kurawa niku nom-nom manggrimune sore ra ndek kekuatan. Harus dintentek esok, Kak. Mula sore ya randi kekuatan. Surtayu. Inggih, Mas. Kalah. Kawun, Mas. Wah, ngamuk munyuke mereh-mereh. Kulo dibantingi, wah, banting nengen. Wah, kulo semanggakan, Mas. Kebian kurang ini buatan aja menang, kali. Ano, Mas. Mang cobi diwin buatan jatuh. Karta denda. Inggih, Mas. Arang-arang metu kok metu. Metu pisanin bayari larang. Lho semanggaan mungsomu sapa Anoman sami mawon mungsomu si Anoman lho dadak perno-perno ra cilaka Durma Gati nggih Wan mungso Anoman mungso Anoman ampuh Wan lah ya wis kene biyen Anoman ki tau tate kondang ngobong negara Ngalengka mateni buta pirang-pirang mongko ra ndek kanca ming ijin elok nggih elok kowe karo bojomu iki lane kepati-pati anggere arep lunga digetake terus mengkeret ning kamar. Nggih, Mas. Ndekno kok perang. Pun kula nggawa bendu bareng, Mas. Nggawa bendu. Bendu kula tutuke blus. Anoman iku kedepe ola. Bendu kaya ola landhepnya lho. Heeh. Sing kedua nggawa glaji. Pusaka kok glaji. Kiai Senso. Ha iya. Kula glajake silai mung mboten napa-napa. Edan. Nyilih tukang bangunan cetok lagi nggo nglabul kula saut. Kula tutuke Anoman ya gak apa-apa.
kulo sing kelakil kulo kentekan akal. Nggawa apa? Sandal. Sandal kulo tapuk kaya anoman melingis wae ora. Dheweke nesu ngantem cangkem kulo sak kaya-kayange bles. Kulo nganti bengos lho, wah. Le meneng jejeli sikil cangkem kulo. Maksep ngantem kudu. Wah, mongko sikil kethek tengike lah jamak-jamak. Lah iya, nganti wah toban, Mas. Terus ban niku lho dicandak banteng teng anu napa? Ngantem rai kulo bal-bal. Nganti kontal tekan nggon kendang daipung. Kalah. Pengedune kawon, Mas. Lah cuma enggak akan pun monggo dilangkapi. Citraksi. Dada dasar kekoran apa? Asu anu anoman. Anoman. Kok kowe? Yo dasar para contoh. Kowe kaya aja-aja nggel-nggel leleng. Aja nggendeng tembembelo sisirahmu. Iso ngalahke karto marmo sor-sor tayu karo karto dendol totok amuk kabeh-kabeh do masuk rumah sakit. Neng-neng iki Senopati Ngestina Raden Arya Cidra. Citraksi. Ora kelakon nama mati dengan aku derajat apa kowe? Omongan marai loro napas. Sampluk pisan jengkilan kuwanda. Ora sembuh to alone omong. Ayo tak yo. Latino Anoman. Munyuk nyak-nyuk. Monyet dienyet-enyet. Ngatasé iki mung kewan kok digdayamu kliwat ukur lho, Mas, marejuan. Kulawa 100 cacahe bubar mawut ora karo-karuan pe mungsuh munyuk sak gegem gedene. Ora sah kok kan babangan. Ayo, kowe apa aku sing tekaning pati? Piye? Kowe apa aku sing tekaning pati? Candhak. Bondo talak rante aku golek kambil we. Wah, iki nanggri ngene iki. Ya, wis ra. Ah, wanggere kowe beker prindang-prinding. Wah, wanggere mringis terus twer ngono kuwi. Wah, gitok kuwi iso mengkorok. Iya. Wah. Wah. Minggat. Aduh, ratapan anu. Medeni tenan. Meringis gek siunge dawane ra jamak-jamak. Ngopo? Sopo? Aku wa. Aku piye? Wes esuk mau. Oh, ngono ta? Oh. Aku ya suwe-suwe ngerti basa kewan suwe-suwe. Waduh untuk kedaduk mik. Sik, untukku kedaduk mik. Lino. Ah, ya tak doke siki, engko ndak daduk meneh. Yo. Wah, oh yo. Wah. Ah, ah, iya. Woi. Iya, ayo. Yong. Ya lo. Ya. Oh. Aduh iyo. Piye, Dur? Ngaso. Ngaso berani ngangge ngaso barang. Kurang kok terus-terusan ambyar. Oh, nganggo ngaso, tengok-tengok. Kebet-kebet. Nyumet udut. Ayo. Pun, rampung leng asuh, maju meneh. Siap. Pak Dombani le aja nganti kalah. Mboten aja kalah, mungsuh munyuk kalah isin. Yo, yo. Ah, hai. Wah. Wet. Cengengesan. Ngeguyu to. Yo. Telateni wae. Wis ora kecekel.
orang irama. Sampeyan iki wong tuwa napa bocah? Lah ya wong tuwa, wong tuwa ana wong koyak munyuk ditirokke. Milang-milangke aku. Kowe tak omongi ya, Dur. Munyuke wis minggat ket mau. Kowe isih inclaki inclit. Galo kae. Ki bangsa ku angel men to isi. Cekel kok ya. Terus, terus, Dur. Terus, pokoknya kudu, kue lewe cepet masih kecekel. Koko bako, koko bako, koko bako. Kue ini ngapa? Anak mana wis minggat kok, begijikan. Kene, tak suwok. Ndak, kang supan. Wingis-wingis katon ning randheping tisula ngong muka markata lir kabaranang oh paman Arya wonten jauh pripun kabar peperangan. Sampeyan kok ngendelke Kurawa to, Nggir, Nggir. Mongko mungsuhe Kurawa niku Anoman. Anoman niku pendhita Debya Suraksekti kalintang jayaning perang inggih. Mangwes padake nggih, dipun tingali. Kurawa bubar mawut tanpa saged kinukup. Mergi Anoman ngamuk punggung Suratantaha Nirbaya Nirwikara, kowe ra jagat Dewa Bathara. Lajeng kados pundi? Inggih, sak menika namung gumantung kan panjenengan. Lho, kalian kula pripun? Sampeyan wis saguh ketemu karo Kesawa Sidi. Mongko Anoman dadi pepalang sampeyan nggone bakal ketemu kalih Kesawa Sidi. Inggih. Ngeten mawon. Anoman ditegeli. Anoman ditegeli pripun? Sampeyan manggunake pusaka kadewatan Kyai Kunto. Paman, wonten dawuh. Kyai Kunto menika mboten saged medal saking langkapipun menawi dereng tumapak perang ageng Bratayuda. Menika pusaka kula, piandel kula. Piandel panjenengan menika rak kathah to. Mbok sampun ngantos sawel. Dinten samangke dipun ginaken kemawon. Pusaka kawangga menika bebasan sampun mboten saged dipun wilang. Mawi wilanganing driji saking kathahipun. Menawi namung ngiklasaken Kyai Kunto, kula kinten mangke paduka badhe pikantuk pusaka sanesipun. Anoman boten sagetan, boten badhe kuwawa nadhai Kyai Kunto. Nek Anoman tekaning pati, sampeyan iso ketemu karo Begawan Kesawa Sidi. Anak Prabu Ngawangga pikantuk pepakem Makutarama dipun aturaken ingkang rayi ing Ngastina. Tumuntun panjenengan badhe kondang kawentar-wentar.
jagat menika sami ngondo dhateng nalindring awong Adipati Basukarno. Nanging ngaten badhe kula tamani Kyai Kunto. Nggih, larak ngaten. Sampeyan mboten sami geringa-ringa. Anoman kenging Kyai Kunto sakesawa sidi nek perlu. Anoman mati kesawa sidi tekaning mati pepakem aku Darma badhe dados gaduhanipun Nata Ngawangga menika langkung prayogi. Lantos minggah. Oh nggih, ngestaken dawuh nggih. Jaya Menata imbang yen padha-padha senggana arep kowe kondang dadi senopati ning perang jaman Rama Wijaya. Kowe wis lalu mangsane. Iki jaman saiki kowe ora bakal bisa. Aduh, lho. Wah, mati aku kan padha. Kenging menapa nggih kok jelih-jelih bengok-bengok kados lare alit. Kula wau nek mboten gugu karo pangandika sampeyan mesti kemawon mboten wonten menika lampahanipun. Ngantos kula menika dhahar aturipun Maman Sengkuni kula kirang ngedalaken Kyai Kunto. Kyai Kunto kula uncalaken ngener dadanipun Anoman miwah pertapan Kutha Runggu. Nanging mugi dados nang ngawuningan Paman. Kyai Kunto mboten kok kenging dadanipun Anoman ing disaut karo Senggala digawa mlayu. Munggah wonten ing dirgantara Paman mati kula Paman kula kecanan pusaka. Kula ora iso urip kawan mati tenanipun. Nuwun sewu. Didamel sabar kemawon. Sing jeneng wong perang menika kelangan pusaka tatu wonten ing madyaning pabaratan gedene tekaning mati menika sampun sandanganipun wong perang. Panjenengan sampun ngiklasaken Kyai Kunto dipun dawahaken dadanipun Anoman nanging sajaipun Anoman menika langkung limpat langkung trampil. Pekasan Kyai Kunto dipun saut dening pun Anoman. Sak menika dipun beto dening Anoman. Andulari sabar to Nger, sabar. Terus Anoman ajeng ki napa pusaka niku arep nggo ngopo? Tur dheweke wis mandita, dheweke wis brahmana, wis ora kepengin gunakake pusaka. Pun sampeyan mboten sah bingung. Ngawangga tasih kathah pusaka. Ngawangga tasih kathah pusaka saking kadewatan kinarya lintunipun Kyai Kunto. Dipun lermaken manahipun. Dipun remaken penggalipun sampun ngantos dipun penggalih ingkang langkung rebet samlika monggo sinambi ngentosi Anoman mesanggrah wonten tepis wiringing arga Kutha Runggu rupian-rupian seneng-seneng suka-suka parisuka dahare ca ngunjuk ingkang seger mangke menawi panjenengan menika sampun kepareng ngunjuk mangke lajeng radi oleng sekedhik ngaten. Penjenengan tertentu badhe supe lelampahan kecalan Kyai Kunto menika badhe supe. Sampun ngantos dipun penggalin yang lebet monggo. Kula dherekaken menika Kurawa kejawi romanti siaga wujudipun tumbak pedang kinarya peperangan ugi sampun romanti samapta ing gati inggih menika dedaharan kinarya suka-suka parisuka mangun sukaning manah. Monggo mboten sah digawe sedih. Wong urip kok sedih menika sing digoleki apa? Ya,
pancen wong gerang mincla mincle ucape niku sampean. Niki wau kula ngetokke Kyai Kunto niku nek mboten gugu karo atur sampean tangane lamun kula nglepaske Kyai Kunto. Sampean wau ngandhake nek kula ngetokke Kyai Kunto iso dadi srana pantine Anoman lan leburing Kesawa Sidi, kula ape kantuk wujuding pepakem aku Tarama. Ning bareng sakniki Kyai Kunto ilang, sampean ora nglipur atine Basukarna, malah aku tok jak ropian-ropian seneng-seneng diajak ngombe, diajak dahar. Mati nek bosok kuwi ya ngono kuwi. Sampeyan niku nun sing wong tuwa ning kula pikir niki sampeyan niku bayi. Napane? Napane? Orang ngerti to Narpati Basukarna kuwi lagi sedih mergo kelangan pusaka. Nek ajeng seneng-seneng masang seneng. Nek ajeng mangan enak, ngombe seger, mangan enak, ngombe sing seger. Kula ora butuh sampur karo sampeyan. Nuwun sewu. Menjenengan ajeng tindak pundi nggih? Ajeng tindak pundi? Niku dudu perkara sampeyan. Arep nendi Narpati Basukarna niku dudu perkarane Pantai Sekuni dhewe-dhewe, Kurawa dhewe, Narpati Basukarna dhewe. Cocok satu tahun lalu iya ikus Rono rasa itu bagus ya orang jamak melakui jaring tengah ngalas ngandek mandek mandek den ojo mati tanparan kowe sopo dini kowe melakui yang tengah ngalas Gagang Semar kulo ono yakso nanging aneh kedadiani lah pripun toh ndak sawang cat katun cat ora mbok menawa menika bangsaning perjineman sing ajeng begal pengaring-aring Ndara Janaka Gagang Semar sing prayitna ngati-ati nggih praceka ngendi dedongko wah kemosok sosor barsane natan aku butuh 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 berduak aku degya kala anuraga Digyo kula anuraga ya dasar para nyata balik kowe sapa den panengahing Pandhu satru ing madu kula Raden Janaka Raden Janaka ya Raden Permadi Permadi Kunti duwe bakso Kunti duwe bakso Mahabau Mahabau Kaliti Kaliti Duda Kesa jenenge akeh apik kabeh keparat
menyang ngendi, Den? Ngetutake jumangkang suku krentek ing ati. Ora ono bakso kudu bali. Ora ono gawe werto ndo bali ati wong lumaku. Ndas buta kang ora jalur kuning. Ndak sampar ndak sandung remo gubet suku tak pagas turiko. Lho, wani tenan sampe sing buta. Apa musing tak wedeni kaji gedhe dhuwur? Kurang gedhe kok mego kurang duran cianco aldokol gane atiku. Aji coba mantra, ora ono jambaku mring sampeyan mau guru batang ing buta harta walika. Dasar yaksa kepara sangka babo, babo arep apa? Gunjang kancing langit kelap-kelapaton. Berkin canging risang mawe gandrung. Mana yang sing nawat ini abang? Orang minggat sangat banget, canda saut. Sabet ke paman kemut orang sangko krok wanda muden. Thank you.
Ora wegah tanding karo Buta. Kena ngopo to kok Kakang nyandhet laku ning Janaka? Den. Nek kula mboten matur kali sampeyan mengke ndak kedawa-dawa wekdale sampeyan ora klakon sowan Sang Kesawa Sidi. Mung mergo nandinge karo Buta-buta sing sak tenane. Niki mboten wigati tumraping sampeyan. Ora wigati kepiye? Sampeyan pang ngeliga pusaka jemparing inggih menika jemparing kasampurnan utawi jemparing mangruwatan. Tegese piye? Buta-buta niku mang jemparing mawi pusaka dayaning jemparing pangruwatan. Mengke rak terus rampung perkarane. Mengkono Kakang nggih. Yen pancen mengkono jupukno jemparing pangruwatan Kakang nggih ngestaken dawuh Ndara. Tak jemparingi lang tak kedhepake sejatine apa pancen perjineman ing mapan ana ing alas kene. Niku wau sanes perjineman. Nanging niku bebandaning titah ing mapan wonten ing jagat. Ingkang sinebut hawa nepsu. Hawa nepsu patang perkara ingkang manjalma wujud titah swantah. Sampeyan pun kasembadan mangsulaken dhateng asal mula mulanira. Mengguno Kakang nggih. Ngawa nepsu ingkang sinandhang dening tiyang menika sekawan cacahipun. Niki nembe 3. Aduh Raden, kula ingkang sowan Raden. Thank you.
kakangmu padha ten maranten becik bisa amendemo baris kang prayitna tinumpesan ayo saronta endu wong Dwarawati nyun mampunten kadang kula tiga inggih menika Anuraga Ludra lan Angkara sampun kasembadan wangsul dhateng asal mula-mulanipun Raden sampun ngantos paduka negaken dhateng kula krana kapisah dhateng sederek kula tiga cacahipun nadyan kula menika mboten nate dipun remeni dening sederek kula namung nyatanipun kula menika dados jangkeping hawa nepsu mila kula tur nyusulaken dhateng lampahipun kadang kula tiga kowe sapa nami kula pun Sukardo kula ingkang tansah nggodha tuwin tansah ngrudha peksa dhateng manahipun titah kula nika peranganipun hawa nepsu sekawan ingkang kagaduhan sedaya para titah wonten ing jagat mila raden kula nyuwun mahapunten dinten sampun ngantos ketang kedangon anggen paduka nyuwun priksa dhateng abdipun Sukardo dinten samangke keparenga amesti pangruwatan kula dipun wangsulaken wonten ing asal mula-mulanipun ing abdi raden. Bang Bang Aruno Katine traning uga rapuh Sataning kukilo Ring kanikara saketar kene donga
nengkong ler pusing pini panco Pepetoking ayam wono mrak manguhing pagakan Hong Hong Penemban sewu-sewu kalapatanipun ingkang abdi tadah wadono sowan kula ngaturaken pusaka pusakanipun Arpati Basukarno inggih menika Kyai Kunto anggenipun sampun kumawantun nalinduring awungga nerak pacak nerajang perbatang ginakaken pusaka mongko dereng titi wanjinipun mila sak mangke merban monggo kula trimurba mahasiswa dhateng pusaka menika Om Mastu nama sidam sekaring bawana langgeng Anoman wonten timbalan sayekti apa ingkang mbok tindakake mau ora kok mung perkara nggonmu wis milujengake kelawan sugenge Kesawa Sidi nanging uga nggonmu wis bisa nyelametake kelawan uripmu dhewe nanging ngerti ya apa sira tau tate nampa pejangan bab bebener iki kemaringipun paduka penemban bebener mono ana telung perkara benere dhewe kuwi bener tumrap sira pribadi benering bebrayan kuwi ya wah gingsir saiki ya sesuk bisa ora wonten ingkang bener sejati mau bener ingkang gawe jagat tegese Gusti Ngakarya Luka monggo ingkang mbok tindakake srana sira nyaut pusakaning Narpati ngawangga lan ngaturake pusaka marang Kesawa Sidi mau tumrap aku sira ngenggoni bener dhewe lirik kados pun didine paduka paring dawuh mekaten miturut kowe bener nanging durung karuan bener miturut wong liya ya kuwi miturut benermu nanging durung karuan bener tumrap Kesawa Sidi liripun kados pun dipenemban paring dawuh mekaten Anoman sira keluputan lepat kula dateng sinten lan mapan wonten ing pundi luputmu nggon wuswani nyaut pusaka Kyai Kunto ngerti ya lamun Narpati Basukarno kuwi mujudake suwijining senopati mongko senopati majoning peperangan mau ora bakal wedi mati mesti bakal masrahake pati uripe jroning majoning peperangan inggih nanging gone nggawa pusaka diuncalake sarta dilepasake saka kendenge malah sira ora napaki lawan senjata Kunto nanging sira malah nyaut senjata Kunto kanthi cara mengkono mau sejatine apa ingkang kita lakoni mau bab sing ora prayoga tumrap para satriya jalaran wis tumindak licik wani nyaut marang pusakaning Narpati Basukarno ing mengkono dadi pepes bayu kang tapis kekuataning Narpati Basukarno ing ngangka loro sira luput kelawan Kesawa Sidi liripun kados pun dipenemban apa mbok anggap Kesawa Sidi tekaning pati ento kena Kyai Kunto sarta ketaman Kyai Kunto durung karuan Anoman sabab urip ing Kesawa Sidi kuwi pinurba dening panguwasaning dat kang murweng dat uripe Kesawa Sidi ora pinurba saka kekuataning Kyai Kunto bisa uga Kesawa Sidi taman Kyai Kunto ora tekaning pati kuwi bisa uga bakal lakon lamun Gusti ora ngeparengake tekaning pati tangel lamun Kesawa Sidi bakal mati saka Kyai Kunto kang mangkono nggonira nyaut senjata Kunto sarana milujengake marang sugenge bapa gurumu mau sayekti padha karo nyas lan niat ngilani marang kekuataning Kesawa Sidi mbok anggap Kesawa Sidi kena senjata Kunto ketaman Kyai Kunto tumuli tekaning pati mula kang sangga kuwi senggono iki tumrap kowe dadi pasinaon
namun sejatine uripmu aja gumantung marang ampuh ing pusaka, nanging gumantung marang purbaning Wang Mahanasa kang saka kuwi anoman nggon musuwita marang Begawan Kesawa Sidi dak kira mung tekan semene wae sira baliya marang Kendali Sada baliya marang Kundalini sinambi ngenteni tumapak ing wanci wayaning mangsa kala nggonira kepengin ninggal sowan marang ngersaning Gusti Karya Jagat. Nyuwun sewu panjenengan. Kula badhe sagah nampi menapa ing dados dawuh paduka nanging paduka paduka kedah paring titikan upami paduka mboten saged ngendikaken wancinipun menapa nanging titikanipun menapa sakmangke kula badhe sowan kersanipun Gusti. Isih suwe senggono dalan kowe isih kudu ngenteni turun Pandhawa ingkang angka 6 Hanoman. Sigra ndedheg kayong ngakoso sira risang Ramandaya pati ana yaksa gung cangkramane wel katasini mbadha kulam tanpa tuwa. Waduh, tasih dangu sanget penemban. Iya, nanging lakonono kanthi tuwaju baliya marang Kendali Sada nuntun ngestaken dawuh babakan pusaka mengko aku ing bakal mundurake marang Narpati Basukarna Anoman. Kelap-kelapaton klir kincanging risang mawe gandrung ing lho ora pati nduga mono lah kok dadi iki ana menungsa wujuding brahmana ing wani ceciku sarta madhepok ana ing ngereng-ngereng kutha Runggu. Nuwun sewu. Panjenengan mriku sinten ditepungake wae aku Brahmana ing Candramanik Begawan Gunawan Wibisana. Sira sapa panjenengan? Nami kula pun Kesawa Sidi. Kesawa Sidi inggih mekaten Sang Gunawan Wibisana. Lah kok dadi kowe wani cumandhok ana ing ngarenging kutha Runggu? Apa kowe ora weruh yen to iki laladan singgelo, nyuwun pangapunten. Menika sanes laladan singgelo. Nanging menika ke bawah keprintah negari Ngastina. Kowe aja ngawu gawar ngawur. Singgelo iki dadi ratu kuwi majaku Prabu Bisawarna. Mula kowe kudu wani nyuwuni dipanilaen nalendra ing singgelo. Lah yen kowe ora gelem nyuwuni dipanilaen nalendra ing singgelo, wah aja takon dosa aku ing bakalan njodhak marang lenggahmu penemban. Nuwun sewu. Panjenengan menika kados pundi to penemban? Sampun ngancik dateng dinten kamukswan liwadene tasih tumangkar kanepson panjenengan. Kula nuwun sewu. Mangke mindhak sasar susur tindak paduka anggenipun badhe anggayuh kasuwargan. Mbok inggih ingkang lerem, ingkang ikhlas, ingkang sabar. Menika mangke badhe sarana padhang tindak paduka badhe anggayuh kasuwargan. Nanging sabab menapa? Dene paduka sampun nangi pataken hawa nepsu sekawan perkara.
kawis ing mapan wonten anggenipun Begawan Gunawan Wibisana. Nanging kula menika malah gumun teko tasih mubal babal kanepson panjenengan. Aduh penembahan mangke mindak sisip tindak paduka menawi paduka mboten keparang anglermaken panca ndriya penembahan. Aduh pukulun pecah kula pukulun. Mboten inten babar pisan. Bila paduka ingkang saged maos dhateng osi ing batos kula pukulun. Mboten gadah niat kula badhe anjodhak lenggahing sang Begawan Kisawa Sidi. Namung lenging cipta nanodi dhateng kawaskitan paduka. Jebul nyata mboten sisip. Anggen paduka anggadhahi cahya ingkang mersasat sundul langit. Menika saged amestani bilih paduka. Menika wang pikulun Sang Hyang Bathara Suman. Inggih Sang Hyang Bathara Wisnu. Sesembahan kula wonten ing Madyapada. Pukulun kula nyuwun margi ning kamukswan dhateng paduka pukulun mugi paring margi supados kula pikantuk margi ngenjang wonten ing kasuwargan pukulun. Wong bilahing mastu nama sidam sekaring bawono langgeng titahulun Gunawan Wibisana nyoto lantip panggrahit kita-kita nggon kita mas padake kelawan jejering Begawan Kisawa Sidi mula apatrapa semedi os rampung kewajiban kita nggone urip ana ing alam padang sayekti kita bakal ulun jurung sarana donga sarta sarana kekuatan ulun enggal pikantuk marang kasuwargan sejati matur sembah nyuwun tanpa pindhan pukulun. Wangsit pindha kumbang hang ajaping madu sarining tawang ing nuwun sewu wonten satunggiling satriya ingkang bagus nuwun sewu Raden panjenengan sinten penemban nai paduka ndangu dhateng jasad kula. Awon tanpa warni kula menika panengah Pandhawa. Panengah Pandhawa kasinggihan mekaten. Ing sudi mestani dhateng kula, kula menika pun Arjuna, inggih pun Janaka. Raden Arjuna inggih Raden Janaka, inggih. Wonten menapa dene paduka pareng rawuh wonten ing pertapan Kutha Runggu penemban. Mituruti sasmitaning jawet ingkang sampun kula tampi. Bile dewa badhe mantedhaken pepakem Makutha Rama. Monggo ingkang dados lantaran pandhita ingkang lenggah wonten ing Kutha Runggu ingkang peparep Begawan Kisawa Sidi. Duh penemban. Mugi kepareng inggalih amaringaken pepakem Makutha Rama menika dhateng pun Arjuna penemban.
Sudiyo paduka kepareng amejeng pepakem aku Rama menika supados sak mangke dados sarana tentreming jagat sawigung. Aduh Raden, panjenengan ingkang kula antu-antu Raden. Sampun titi mongso kolo Kesawa sidi minongko lantaran tu medaing pepakem aku Rama nyoto jengan dikora dening yang sampun tinudin dening poro Jawata kedah nampi bawarah winastan aku Rama makuto meniko agemaning nalindro Rama meniko saking werdining tembung Sang Rama Wijaya inggih menika pewarah kanalindran ing narte dipun pejangaken Sang Rama Wijaya dhateng kadhangipun Raden Barata nalika badhe angasta bawat negari Ngayodya wondene pewarah menika winastan Hasta Brata Hasta wilangan 8 Brata menika laku lampah pulung perkawis ingkang sayekti sakmangke dados tentreming jagat sawigung inggih Pramban. Ingkang sepisan inggih menika hambeking Surya, angka kalih hambeking Candra utawi Rembulan, angka telu hambeking Kartika utawi Lintang, angka sekawan hambeking Mendung, angka lima hambekipun Angin, angka enem hambekipun Agni utawi Geni, angka pitu hambeking Samudra, angka wolu hambeking Bumi. Wolung hambek menika kala wau menawi dipun rasuk dhateng satunggiling Nalindra Nayaka Punggawa. Menapa pangareping para kawula sayekti badhe ambabar katentreman pundene tegesipun hambeking Surya menika darbi watak panas nanging ugi dados sarananing ngagesang Nalindra jumeneng nata kedhatan sah netepi watak ing Surya liripun panjenenganipun nata kedah mamardi dhateng saisining praja supados sami sregep ing gawe ing ngusananipun tiyang sak praja wau sami ngunduh kuruping pakarti praja ingkang mekaten isinipun badhe ayem tentrem. Angka kalih winastan wataking Candra utawi Rembulan. Pakartinipun namadangi ing pepeteng. Watakipun aneng semaken. Mekaten ugi jumeneng nata kedhatan sah saged anetepi wataking Rembulan. Nalindra kedah saged aweh pepadhang dhateng para kawula ing nandhang pepeteng. Dene tumindakipun pangrengkuipun dhateng tiyang sakraja dipun anggep kulawarga. Usananipun tiyang sakraja sami sumuyut sarta sumungkem dhateng panjenenganipun nata. Wahananipun alit praja ing mekaten isinipun amung nuwuhaken karta lan raharja. Ing angka 3 menika pambekipun Kartika. Wujudipun minangka pepasrening wanci ratri ing mangsa sepi. Lampahipun dados panengaraning mangsa kala. Semanten ugi jumeneng nata kedah demen ulah kasutapan sarta sakata itu mindak mboten kenging singlar saking kautaman usananipun tiyang sakraja samya anepa palupi dhateng panjenenganing Nalindra wahananing praja ing mekaten isinipun kabegan ing karahayon angka sekawan inggih menika hambekipun mendung wujudipun adamel giris ingkang samya tumingal dene pakartinipun dadya panguripaning sakataing tukulan nanging ugi dados pangrusaking dumadi mekaten ugi jejering Nalindra kedah anetepi watakipun mendung yen pinuju angasta bebenering praja kedah anandukaken singit wingit namung tibaning pangandikan muhung angagungna para marta nanging ndawahaken bebener hayong nganti hangayomi dhateng sagung tumita ing mangka 5 watakipun angin
pakarti anyrambai sakataing gumelar nadyan papan ingkang delik lan rungsit saben sedaya sami kawratan dening angin. Nggih, Pemban. Jejering nata kedahanan tepi wataking angin. Kedah niti saliring paniti periksa sarta tan kena nyepelekaken saliring prakara ingkang ageng lan ingkang alit. Sarta demen laku anamur kawula supados cetha anggenipun aningali saliring kahanan ingkang nyata ingkang dumadi aning sajroning wewengkonipun. Wigatosipun panjenengane nata mboten tida-tida anggenipun ngetrapaken larasing pranatan ingkang wusananipun nuwuhaken sumungkeming para kawula. Projeng mekaten isinipun tiyang-tiyang mboten badhe kagimir saha saka pamikating liyan satemah ing dipun pestani negara ingkang jejeg santosa adeke. Ing ngangka 6 watekipun geni. Watekipun jejeg. Pakartinipun kawasa brasta dhateng saliring kang sesenggolan kelawan hakni menika kala wau. Mekaten ugi sipating nata. Kedah tansah netepi wataking dahana. Rening nata menika sipating angger-angger. Menawi ngantos wonten ingkang rak angger-anggering praja, mboten ketang sentana kulawarga wadyabala lan kawula ora mban cidhik, mboten mban siladan, kabeh dipun sami. Sedaya pinatrapan wisesa ingkang saktimbang kelaman keluputanipun lan pakartinipun ingkang satemah nuwaken keruntutan miwah kasetyan dene praja ingkang mekaten sinebut praja ingkang adil. Wontene ingkang angka 7 watekipun samudra. Watekipun momot lan jembar. Mekaten ugi jeneng nata kedah saged anetepi watak ing samudra inggih menika jembar lan namot. Ala becik kedah kamot sarta tan kenging nabet. Lire nalindra tan kenging gething dhateng suwiji-wiji sabab mapanisining praja menika mawarni-warni amepaki. Nanging kang ala lan kang becik menika mapan dadi prabuting praja. Ing wusananipun nuwuhaken sih sutresnaning para wadya miyang kawula. Praja ingkang mekaten isinipun nuwuhaken golong geleng manunggaling kawula lan Gusti. Wondene ingkang pungkasan inggih menika ambegipun bumi. Bumi menika watakipun santosa sarta suci. Dados nalindra kedah netepi wataking bumi santosa sarta suci. Sarta kedah demen anggeganjar dhateng saliring tiyang ingkang purun lan remen nelabuh dhateng praja. Sarta mboten gumampang kagiwang dateng hambeking para wadul satemah tiyang sak praja tansah ngegulang marang raing kasusilan. Praja ing mekaten menika bakal nuwuhaken kuncaraning praja. Raden Hasta Brotingan sampun kula aturaken menika menggah isining pepakem makutha Rama. Mugi-mugi paduka Raden saged nglaksanakaken wolung perkawis wolung watak ingkang sampun kula aturaken ugi ingkang sampun sinebat Hasta Brata. Inggih namung paduka Raden jagat menika badhe ambabar katentreman Raden. Matur sembah nuwun tanpa pepindhan Pemban. Ing mekaten sampun lega rasing manah kula. Dene kula sampun nampi pepakem Makutha Rama. Raden kula badhe nyuwun tulung menawi paduka Raden Arjuna kersa ami tulungi dhateng Kesawa Sidhi. Kemarang paduka badhe paring dawuh menapa. Kiai Kunto menika kakundurna dhateng ing kawogan inggih menika Narpati Basukarna Raden. Kaya wis rampung darmaning Sang Kesawa Sidhi. Nalika semanten keparenging ing Jawata ical wujuding Sang Begawan Kutha Runggu, wenteh nata Ndarawati Sang Prabu Sri Gatur Kresna. Narpa Kresna Tandulsa Hanyakraring mring Sang Resi Jahnawi Suta ya jagat dewa batur ya jagat pangestu kara lega penggali ingsun nata ing Ndarawati dene pepakem Makutha Rama mesti nampa dening kadangku Yai Arjuna. Yai manengka aja kaget pancen pun kakang ing Sisingon Pandhita Kutha Runggu Yai Janaka. Thank you.
Narpati Basukarno ing ngalampah topo wonten telenging wana ing cipta datanat badhe kundur wonten negari Ngawangga menawi dereng kundur pusaka Ngawangga nenggi Kyai Kunto kocap praptaning Sang Arjuna. Kawara bungah wonggo kula ingkang sowan ngrayipun nang Janaka ngaturaken pusaka Kyai Kunto Kaka Prabu menawi ngantos paduka kecalan pusaka Ngawangga boten saged ingkang ngrayi ngraosaken benjang kados menapa. Tumapak ing perang ageng Brutayuda Kaka Prabu pusaka kula kunduraken Kaka Prabu Ngawangga. Jebul adiku Janaka ing wis keduga ngundurake Kyai Kunto Yayi. Pun ngakeh ngaturake panuwun ing nampa pepindhan. Dene si Adhis mulahake marang kekuataning nate Ngawangga ya Janaka. Katone kowe ngaturke bekti panate Ngawangga ing satenane tembukmu mau nyocok ning atiku. Nanging mergo kowe wis balekake pusaka Kunto, Yayi pun ngakeh ngaturake panuwun sesuk ketemu mangsa kala iki wis ditemtokke Yayi. Jur lakune ngangen kukurang graning arga kura gurneta kagiri-giri ing jumeneng ngaglangger gancang nenggih Raden Werekudara ingkang ngangulari ingkang rayi Raden Arjuna miwah nata ing Darawati wis prating alas Duryapura nalika semanten mulat kumliyang ing akasa sukmaning satra ing panglebur gangsa Sang Kumbakarna. Kahanggruh sesumbar lindo bumi kunjing gumaludhu kuntur ketup ing ana satriya gagah pideksa gudhek wok simbar jojo naglah ana ing tengahing alas Duryapura ora mubah ora musik sapa ya ana buta nawes padhake cat katon catura luwe dhisik ngaku kowe sapa anjen aku badan sukma sukmaning satra ing panglebur gangsa aku Raden Kumbakarna kowe sapa takon karo aku panengahing Pandhawa
panenggak Pandhawa Satra ing Jodipati Raden Werkudara. Sopo? Raden Werkudara. Waduh Raden, kula nyuwun kawelasan Raden. Njaluk kawelasan ya mung merga sapa sampeyan Raden aku bisa entuk kasuwargan jati Kumbakarna. Ya apa werdine dene kowe njaluk kawelasan karo Werkudara? Miturut ature adiku Gunawan Wibisana, merga saka kewajiban kasatriyan ingkang wis ndak lirwake saksuwene aku urip ana ing alam Padang, aku kudu tumimba lair meneh genepi marang kewajiban kasatrianku sarana manjing angganing Raden Werkudara. Mula lilanono aku tak manjing ana ing awakmu nglunasi marang utangku supaya binuka kasuwarganing Kumbakarna. Wah, ora ngira babar pisan. Kondangi aku dhewe tau tadi ngerti ceritane Kumbakarna, sawijining satriya Ngalengka ingkang wani manjing ana ing pabaratan Mangrurah Purwadya Balawanara nadyan kudu tekaning pati. Jebul bareng aku ketemu ana ing kene kowe sawijining satriya ingkang jireh getih wedi mati. Kowe satriya sing gembeng sing cingeng ora jumbuh karo ceritamu. Yen kowe arep manjing angganing Werkudara, ayo aja meringkus kaya bocah. Aja meringkus kaya wong wadon. Manjinga anggane Werkudara ning telukna dhisik satring Jodipati Kumbakarna. Wah. Yen pancen kaya ngono sing dadi kersamu, aku mung manut. Ayo aja mbok sengguh aku wong loro saudon telu saurupan. Gage carane kebo sapi jagalan dhisik Werkudara kokop getihmu kowe. Ha Yeah.
Kinakah diadane dening dak dening Sang Werkudara. Dadan saged nglawan Sang Kumbakarna paran dening mangke angon kedheping paningal Sang Bratasena. Dupi saged lolos saking Sang Werkudara sigra manjing wonten ing Mentis kagiyat Sang Werkudara wau. Werkudara kok kaya bingung iki ngopo? Aku ketemu karo Kumbakarna. Lho. Kumbakarna satriya panglebur gongso. Iya. Nalika semana dheweke njaluk kewelasan karo aku. Supaya tumimbal lair manjing ana ngangganing Werkudara. Nanging gandeng aku mrajakake marang kasatriyaning Kumbakarna. Mula tak tantang Bandayuda. Lha iya lah terus. Nanging durung nganti tutuk nggone neter kekuwataning satriya panglebur gongso ilang tak kedhepake mbuh musna menyang endi papan dununge Werkudara apa pancen wis pinesthi Kumbakarna kudu nggenepi utange dhisik sarana netepi kewajiban kasatriyane ning gandheng wis gan badan sukma mula nyilih ragane Dimas Werkudara bebarengan kawan sira yayi mangrurah satru murka ana ing jagat Kumbakarna mapan ing Wentise Dimas Haryasena. Wah. Licik ora ngrambunge perang. Yayi, sukma ora bakal kaya nalika isih duwe wadang. Mula Syadi kudu nrimo. Kresna kakangku saka kendi. Netepi dawing dewa kinen dadi brahmana aran Kesawa Sidhi matedhake pepakem Makutarama. Sapa sing ingin untuk pepakem Arjuna. Wah, jelampro minggat ora pamit. Anggere lunga bali nggawa wahyu, lunga bali nggawa wahyu. Kula yo gumun karo wahyu kok ora jelas-jelas karo Durjanaka. Mboyo gen. Entenan lho. Entenan opo? Tru? Hmm. Ingat, ingat. Ingat ngopo? Ngopo? Jam. Jam menunjukkan setengah lima lebih. Ini yang kini-kini nek bubar ini orang itu esok-esok gong. Wow, kudu bengi. Us. Kudu biar maksudnya. Ini ketutupan ini padang lho, truk. Wow, iya. Berukut nanti iso ndelok sengenge. Wah, Kresna kakangku Dimas Werkudara ya. Pepakem Makutarama wis tinampa dening kadangku Yayi Arjuna. Ya. Muga-muga bisa sarana nentremke jagat saisine. Pepakem Makutarama kuwi apa? Waduh, sih suwe iki kok. Kaya wis menengke wae, santai to. Pepakem Makutarama kuwi ya kuwi wujute wujud sesorah wewarah ing winastan Hasta Brata. Hasta wilangan 8, Brata kuwi laku. Laku 8 perkara ingkang ditindakake dening Sang Marting Jagat Prabu Ramawijaya satemah bisa angratoni triloka. Triloka kuwi apa? Mantakon. Triloka kuwi piye? Tri telu lokawi jagat telung jagat ingkang nalika semana iso direh dening Nalindreng Pancawati Prabu Ramawijaya. Jagat apa wae mantakon mlebu.
Karo nggo ndawake wektu. Ya wis, ya wis, ya wis, ya wis. Wis ora takon, wis ora takon. Wah, satriya didikte. Oh iya. Lha Werkudara kok ngerti dikte? Ngerti. Sekolah. Oh iya, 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 iya. Mpun kok, Den? Wah, kuwi isih seneng. Kok isih seneng? Sesuk bengi. Isih mayang kok ora jelas-jelas. Oke, iki bubar sik ngaso terus sesuk bengi teruske kok njur terus-terusan. Sing mesake sing nabo. Wah, menabo di mesake. Ingkrik, ingkrik. Nggih pun, sak ajeng napa niki galong yo. Ah, menapa piye? Are sang Pratasena gumulung mangamu punggung. Pung. Niki Kurawa diresiki. Yo. Rama dikukup karo wong Pandha Arjuna ingkang nampa jaluk ndak nampa dukaning Kakang Prabu Duryudana jaluk yayi ayo kakang tak derekake. Nika lho Den, Kurawa isih oke. Gong cangkeme ta. Ndara werku jare kesel lan perang terus ora. Sipat barang maron Ndara. Sono pun paripurna awiden ngempal dateng para Pandhawa Ndara Janaka wis pikantuk
Wahyu pepakem Mangkutha Rama. Ya Semar. Sura Sudira jan ingkang ratswa beraca tapi kula darmastuti. Rahayung samya makarya, rahayung samya pinanggih Ndara. Ya Semar.
pale lumut ambrakanggeng awito denceng dencengan Pamanariyo wonten dawuh nggih dening antos paripurna nggih kula nampi sabdanipun Bapa Durna paman kula sejenar miwah Kakang Prabu Karna ing Awangga mriku mboten pangling kadidene sowanipun anak kula ing Randu Gumbala pun Antasena kula piyambak ugi gumun nggih menapa sababipun dene wayah kula pun Raden Antasena sowan wonten negari Ngastina janur gunung kadingaren tumunten katimbal ana menapa wigatosipun nggih paman kula sejenar katuran lenggah ing langkung mrayogi kula nok-nok ngestaken dawuh anak Hanung Hanindita bocah mursid iso mikul dur mendem jero karo wong tuwa aja mung kandhek ana ing pangucap nang kababaro dadi pakarti Antasena padha rajo sak prapta mungkir cah bagus berkamping stune Pakdhe Duryudana slamet tek aku Pakdhe aku ngaturke sembahku katur yo tak tampa ora liwat pangestu ning wong atuh amung Ngastina tampanana tak gegem dadiake jimat wayah Mas Katuran Karaharjan rawuhipun nggir Simbah Ploso Jenar slamet tek aku Mbah aku ngaturke basaku katur yo Mbah kula tampi nggir kula tampi sinten ingkang nderekaken yo mengi ijin wae kok Mbah nggih dipun sekecaken anggenipun lenggah wis ora kurang kepenak praptaku ana ing negara Ngastina Simbah Patih Ploso Jenar kandak bleguduk soal gembol sumarante hawala Antasena kuwi padha rajo sak praptamu nggir putuku cah bagus putuku cah dlonet Antasena Eyang Durna aku Eyang Musuka Lima slamet tek aku Mbah ora nemulan suwiji apa aku ngaturke sembahku ngersane Eyang Durna tak tampa gawe gedhe ning atiku ora liwat pangestu ning wong tuwa tampanana ya Antasena tak gegem dadiake jimat karo sapa kowe nggir cah bagus dina iki mung ijin wae kok Mbah aku ya wis syukur mbok menawa ana perlu kersane anak Prabu Duryudana gage matur marang kersane anak Prabu Duryudana ya nggir mengko aku tak matur kersane Siwa Ngastina Antasena padha rajo sak praptamu nggir anakku bocah bagus Siwa Ngawangga slamet tek aku, Pakdhe. Aku ngaturke bekti katur ngersaning Pakdhe Ngawangga. Tak tampa gawe gedhe ning atiku pangestuku tampan ngono. Tak gegem dadiake jimat Antasena. Pakdhe Ngastina dawuh ana wigati apa dene sira sowan mongko tanpa tinimbalan. Sing gedhe pangapuramu ya, Dhe. Sowanku ana negara Ngastina iki nuwun sewu nadyan iki nedeng pasewakan. Aku gawe kaget penggalih Pakdhe Duryudana ning ngarep aku wis matur aku nuwun sewu yen to sowanku kuwi ora ana perlune karo Pakdhe Duryudana. Ora ana perlune karo panjenengan ingsun, ora. Perlu mopo sowan ana ing negara Ngastina? Aku mau jane sowan kuwi ora niat ning negara Ngastina, ning Gandheng Jujuk Soko Lima ya kuwi ning ngone mbahku Simbah Durna. Soko Lima kok lawange digrendel. Simbah Durna ora ana. Monggo bareng aku takon karo cantrik-cantrik jarine sowan ning negara Ngastina. Mula terus aku jujul ning negara Ngastina. Jujuk Datuloyo. Umbul-umbul kekiter hangendanu ana ing kutha Goronegoro Ngastina kacena Pakdhe nedeng anake pasewakan. Tanpa taliwara aku terus munggah Datuloyo. Mula sing gedhe pangapuramu ya, Di. Kula dadi ngopo cah bagus. Isih gedhe palimarmaning sun tumrap jeneng sira. Matur sembah nuwun. Dadi sowanku iki arep ketemu karo Eyang Durna. Wigatine apa Antasena? Ana wigati sing bakal tak aturake marang Eyang Durna, Bawa Durna. Wonten dawuh, Ger. Antasena sowan mboten betah kalian kula. Lho. Betah kalian sinten? Betah kalian Bapa Durna. Lho, kalih kula? Inggih, kasinggan mekaten. Antasena? Piye, Mbak? Apa panjenengan kepara nyata?
sowanmu ning negara Ngastina kuwi ora butuh marang panjenengane anak Prabu Duryudana. Ning ana wigati karo Hyang Musuka Lima. Heeh. Ana apa, Ngger? Mula aku ki mau jujuk ana ing Suka Lima kok ora ana suwung simbah neng kene. Heeh, heeh, panjenengan aku wis isuk mau aku sowane negara Ngastina. Oh, sing ning ngarep ming Mbah Putri. Dadi ditunggangi cah cilik-cilik. Ya ismen karang mbahmu kesok metu dhewe. Tanpa nganggo tali ora mesti tanpa taren karo aku mesti klithak-klithin ning ngarepan ya ismen. Nek ra ora mangani tandurane sapa-sapa tantasena? Ora. Ya isih tertib. Syukur-syukur. Sabanjure apa tantasena? Aku sowan Pak Simbadurna ki nampa dawuh ngendikane bapak. Oh. Bapakmu Werkudara? Heeh. Ditimbali ana ing kasatriyan Jodipati bapak dawuh karo aku. Entosena, kowe ngerti kahanan negara Ngamarta, kawulane ke Taman Pegebluk, akeh wong esuk lara sore tekaning pati, sore lara esuk ketiwasan. Tetukulan ora iso tukul, sandang pangan sarwa larang, mula ora aneh nek Ngamarta akeh korban. Kanen sing kaya mengene iki dadekake sedih wong tuamu kabeh. Monggo kowe ngerti wis ora kurang-kurang gone ngrawuhake Brahmana Winase Sewa Sugata nimpuna resi ing diaturi rawuh ning negara Ngamarta parandene gagar wigar tenantuk karya ora iso nambak lakuning pegebluk sing tanduk ning negara Ngamarta. Terus aku matur karo bapak, lah kersane bapak piye? Kowe tak kongkon sowano yang Durna kae guruku kae sesembahanku. Mula nyuwuna pituduh yen pancen Durna ngerti, bapa Durna ngerti jaluk ana pitulungan, syarate apa kudu iso ilang pagebluk sing tumanduk ning negara Ngamarta, nek nganggo syarat-syarate apa, nek nganggo pitukon pitukone apa. Ngono kuwi. Terus aku mangkat iki ning nang dalan tak nam-nam, tak itung-itung, tak pikir-pikir, tak gelar, tak gulung. Ngendikane bapak kuwi tak estokke aku sowane negara Ngastina ning gandeng iki supaya mojokke karo Eyang Durna supaya gelem mikir. Mergo nuwun sewu panjenengan iki wis sepuh, nek ora dipojokke karo kahanan kadang kala piye sepuh ki sok moh mikir. Mula tak pojokke karo kahanan. Lah mar mojokke kepiye karo aku? Hm? Eyang Durna tak aturi paring dawuh srana apa sing kudu tak tindakake lan Pandhawa tindakake supaya negara Ngamarta waluya nirmala temah jati. Jati temah mulya ilang pagebluk sing tumanduk ning Praja Ngamarta. Eyang Durna kudu paring dawuh syarate apa, sranane kepiye. Nek Eyang Durna iso ngaturake aku matur nuwun, tak anggap Eyang Durna iki pancen gurune bapak. Yen perlu wiwit dina iki Antasena arep meguru karo Eyang Durna. Kuwi nek iso ngaturke. Heeh. Nek ora iso wiwit dina iki Eyang Durna kudu lunga saka Ngastina. Wiwit dina iki Eyang Durna kudu lunga saka negara Ngastina. Kosek ta, kowe iki nek omong mbok nganggo tatanan. Tatanan piye? Ing ngatasé kowe iki mung putuku kok nundung karo Begawan Durna kuwi terus derajatmu kuwi apa Antasena? Selagine bapakmu wedi karo aku kok kowe kok cumalena candaan, kowe kudu lunga saka papan kene. Sik. Sing do lenggah ning kene iki ora duwe hak tumrap negara Ngastina. Lho, kok ora duwe hak? Klebu Siwa Ngastina kuwi nun sewu lho, Pak Di. Panjenengan kuwi ora duwe hak negara Ngastina. Ngastina kuwi také sapa? Ngastina kuwi také Pandhawa. Pandhawa kuwi sapa? Pandhawa kuwi bapakku. Bapa Werkudara kuwi panenggaking Pandhawa. Mula nek aku nundung karo wong sing do lenggah ning kene iki, aku kuwi duwe wenang, duwe kewajiban. Mergo iki termasuk negaraku. Negarane bapakku. Sampeyan ning kene iki wong dedeple. Sinuwun Ngastina lenggah ning kene iki Pak Duryudana iki ming wong ngilih. Kala mangsa sok dijaluk sing duwe dibalekke. Oh to Pak Dik. Dos pundi paman? Nggih ngoten mawon. Mbangane nyemelangi. Iya, iya pancen bener. Simbah Pate Sengkune iki sune dicoperle dadi pate ya ming keleleran ning kloso jenar. Glundang-glundung kaya bakul semangka ya, Mbah. Nggih, nggih, nggih. Aku ki angger ketekan wong siji kok atiku kok teratapan. Padhe Ngawongga ku ya dedere Senopati, mongkol gawe ning Ngawongga. Nek upama takon kundur, dheweke ya mesti kundur. Wong duwe hak aku tinimane Padhe Ngawongga. Kabeh sing nang kene iki ora duwe hak.
ngungkuli Antasena, aku ki anak Werkudara. Mula nek aku nundung Durna kuwi wis wangun. Wangun to, Bapakte? Wangun, wangun. Endi tundung sakniki mawon iso ra iso ngandhake tundung mawon. Sengkune. Kakaya ngono ya gunemamu. Wis ana wong kepepet kok malah di diwenehi bumbu malah sing ora-ora. Wis, Simbah paring pangandikan tak tunggu. Nek iso paring pangandikan, matur nuwun, nek ora kelambi-kelambi apa-apa dikukuti leboki koper, tak suwun sampean golek kontrakan liya. Wis ngono wae aturku tak anteni ngendikane Simbah Begawan Durna. Durnaina panalingane lara majaring ratri. Linenggak jangganira kapisanan. Aneng perang Bratayuda. Ing oh kandang Blaguduk suaru gembel sumaranti sumaranti hawela hawela yan kowe mau wartakon karo Begawan Durna apa to sababe negara Ngamarta kuwi ketaman pegebluk lan srana apa yang kudu tak tindakake supaya negara Ngamarta iso waluya nerembel to majati jati to mamulya. Oh Antasena, aku ikhlas menehake. Aku wis duwe gegebengan lan wis gumana musik ana ing ati ning Begawan Durna. Sejatine Ngamarta kuwi gampang gone gawe padhang. Nanging mergo saka gunemamu sing ora kepenak, mergo saka omonganmu sing sajake ngembe ngias ngilani karo wong-wong Astina. Apa ingkang tak jaluk paripaksa ora tak kandhake marang kowe? Lho kok malah nesu-nesu ngopo to, Mbah? Kowe kok duka ngopo karo aku? Mesthi wae aku nesu karo kowe. Kowe bayi wingi sore arwani nundung karo Begawan Durna. Aku ki pujangga nang kene. Sakarmu, kowe arep muni pujangga sakarmu, arep muni nujum sakarmu. Ning kowe nang kene ki wong neneka. Kowe nang kene ki wong dedeple. Apa dikira aku ora ngerti ceritamu? Lho, wong dedeple piye? Iki pujangga paran para. Ra saiki, biyen kowe ki wong ngemis goleke sego sepincuk asatama. Apa aku dikira ora ngerti ceritamu? Hm? Antasena gak ngerti ya. Ngerti, Mbak. Mbak coba didongengke. Rasa, rasa. Senengane kok, sengkune iki senengane bungah nek aku kepirangan. Apa perlu didongengke, Mbak? Nek aku perlu, nek aku. Supaya damang, supaya cetha. Damang-damang apa? Senengane ora wis asa kepenak tak diceritake. Sampeyan biyen ming perkara njupuk lenga tala saka sumur sampeyan ngrakit suket dom-doman ya ora. Nganti gendhoko lenga tala munggah dhewe ning dhuwuring sumur disumurupi karo Kanjeng Eyang Dastarata. Ana piyayi kok ampuhe kegila-gila mrono terus diangkat dadi guruning Kurawa. Kowe biyen nek ora pamer sulapan nang kene iki ra ndek pangkat. Ming perkara sukete iso ngunggahke derajatmu. Ming perkara sukete iso ngunggahke derajatmu. Lah saiki sikut kok tok babati tok nggo pangkan Mbah Putri. Ayo. Wih apik tenan. Apik apa? Kaya ngono apik ora. Eh, ya ta. Mula aku nundung karo sampeyan iki wis sak trepe, sak durunge Simbah Dastarata kuwi dadi ratu ning negara Ngastina. Sing dadi ratu kuwi Simbah Pandhu. Nanging Simbah Pandhu nalika semana murut ana ing kasedan jati manjing alam pamancat mapan tepet suci sinendhal mayang dening para dewa weling karo Simbah Dastarata. Nek negara dititipke karo Simbah Dastarata, sak mangsa-mangsa wong tuaku Pandhawa wis dewasa kon balekke ning wangune ngemut gula krasa legi. Moh ngelepeh kamukten sing semene gedene iki ora diparingke marang pepundhenku Pandhawa ning diparingke karo anake lanang ya kuwi sing jeneng Kurupati ya Pakdhe Duryudana kuwi. Apa to sok sababe iso diparingke dening Pakdhe Kurupati? Mergo akal ukile nuwun sewu Patih Ngastina. Mergo nek Ngastina iki bali marang panguwasan ing para Pandhawa, Simbah Patih sengkene kae ora duwe kelungguhan, ora iso slegrang-slegreng nyam kamukten, ora iso mangani bondo negara Ngastina, ora sugih kaya saiki. Mula dheweke budidaya Pandhawa karo Kurawa tansah dibentik-bentike saben dina. Aja nganti rukun, aja nganti campur, kuwi kabeh mergo politike Simbah Patih Sengkuni. Apa ora kowe? Gentenan. Ora apa-apa kok nek aku. Kula wis biasa kok dinekke kaya ngoten. Mula saiki sing lenggah dampar sinuhun Prabu Duryudana, Siwa Ngastina kuwi ming minangka ratu wakil arep kudrating jagat wis dipadha ngerti sesuk bali ning negara Ngastina kuwi nganggo perang gedhe ya kuwi Bratayuda Jaya Binangun.
ning saora-orane tata lair sing lenggah. Siwa Duryudana batin aku melu nduweni negara Ngastina. Nek sampean ora iso ngandhake piye carane Ngamarta iso waluya ning Remono Temah Jati, Simbaduna kudu lunga saka papan kene. Antasena. Piye? Lah kok dadi kewanen kowe nundung aku? Karung-arung kok saya kewanen. Saya ngias karo wong Ngastina, saya ngilani karo Ngastina. Aku ora bakal menehke apa to ingin dadi syarat seranane yang Pandhawa bisa waluya ning Remono Temah Jati, Ngamarta bisa padhang meneh. Ora bakal tak kandhakake. Nek ngono sampean tetep jarak perkara Antasena kudu nundung karo sampean. Loh, selagine bapakmu wis wedi karo aku. Lah kok kowe drajak-drajak karo wani karo Begawan Durna? Sing arep kanggo meneng apa? Tanteni njoba ya, Mbak. Tanteni njoba. Rampung iki kowe perkarane karo aku diitung ning njoba. Aku padhangane wani petengane apa meneh? Rupak wani, jembar wani. Loh. Syukur. Arep wangsulan apa kowe? Sampeyan wis marahi mangkel atiku. Cetha nek sampeyan niku ora bakal kandhakake negara Ngamarta kuwi isone waluya ning Remono Temah Jati sebab apa? Wis saiki ngono wae. Sampeyan tak tunggu sak bubaring pasewakan, bubar pasewakan ora nemoni aku wae goleki nggonak jota sing nganti omong tak kandhak. Sri Ngastina Maha Prabu Duryudana alana ngandika dhaharine ingsun pangung haing ingsun Werkudara den kapareng kene senengane kok wong kok jarak perkara. Nek sampean wau ora ngerti malah bloko. Antasena, aku ora ngerti sarate apa. Ning nggih pun dadi watake Kakang Durna jane ora adem ning keminter golek pendhok supaya ketok niku watak sampean. Niki rak malah ngrekasake sampean to sampean dunek kire Antasena bubar pasewakan Eyang Durna ora nemoni aku perkarane karo aku wak golek tak jotosi nganti omong sarate apa marine negara Ngamarta. Pripun? Dek. Nun. Kurawa ketapke? Kurawa ini nggone sapa? Kok kon ketapke? Kagungane anak Prabu Duryudana. Sing wenang dawuh menika anak Prabu Duryudana. Sampeyan ora wenang dawuh. Ngger kula nyuwun senjata pitulung, Ngger. Supados samangke saged wilujeng kula menika mboten dipono yaoya dhateng pun Antasena. Apa rumangsa sampeyan-sampeyan diadang-adangi Kurawa niku wis menang? Wis tentrem, dereng. Kurawa niku mboten wonten sing iso menang karo Antasena. Kurawa satus ngruyuk jiwata si kabeh ngletak kabeh. Antasena goleki sampeyan. Kecekel Antasena nggawa glugu tutuke cengel sampeyan. Ben mang bayangke wong kok gawe masalah. Wong kok gawe perkara. Anak Prabu Karna ngawangga kula nyuwun tulung, Ger. Nuwun sewu, Bapak. Antasena menika anak kula. Kula menika kadhangipun sepuh para Pandhawa menawi kula ngantos mentala dhateng Antasena lajeng kados pundi pocapanipun cobi. Duh nyana terak nyana sami mestani ento Karna menika setunggaling senopati ingkang boten saged nyawang dhateng mengsah kula. Mengsah kula menika boten baen-baen, boten selamaipun titah, boten selamaipun menungsa ingkang kedah sak bobot, sak traju kalian kekiatan kula. Menawi Antasena menika menapa? Aduh. Nuwun sewu, Nggih. Bapak Durna kados pundi? Kula ajeng ndhawaken dhateng para sata Kurawa ngeroyok dhateng Antasena. Kurawa kalah. Kurawa perang kali Antasena kula tuku tiket pesawat. Ajeng teng pundi? Lunga saka negara Ngastina. Numpak kalap terbang. Kapal kok kalap. Nggih. Wis malah ngrekoso urip kula. Bawan wonten dhawuh. Kurawa dipun budhalaken. Nenging ngestaken dhawuh nggih. Nyun pamit madal pasilan. Samangke babar pisan pasewakan kula bibaraken. Sampun boten wonten ginanipun ngrembak perkawis. Ngamarta ing taman Pegebluk malah wonten-wonten mawon lampahan. Kados dipun damel dening panguwasaning Puradewa samya ngerti
bungah yen Duryudana menika mboten utawi Duryudana gadhahi raos remen menika sajai dewane padha ora sarujuk. Sampun ngados mekaten nggir. Sedaya menika sampun dados pepesthening Iwang Mahanasa. Sampeyan netapaken para wadyabala. Nggih. Antasena dipun pejahi. Menapa mboten mrangkum prayogi dipun rangket rumiyin? Pejahi. Rasa perlu dirangket pateni. Oh nggih ngestaken dawuh. Pateni Dik Pate. Nggih, nggih. Antasena goleki pokoke langsung dipateni antasena dibondo-bondo barang. Langsung pateni. Nggih, nggih. Nek lengane isih disuntak. Senengane kok ora. Nggih ngestaken dawuh. Gagang Prabu Karna. Nuwun pangapunten Yayi menawi kadhawuhan supados. Kula menika mulo sira dhateng Manantasena kula mboten kemawon. Samangke kula kepareng wangsul dhateng negari Ngawangga. Trima mboten sumurup dhateng lampahan menika. Kula semanggaken karto marwa. Wonten timbalan. Budhana kang putus sing ingsun kudun kedaton. Kawula nuwun nyuwun pamit mantal pasilan kaya sira ana dawuh maneh Dimas karto marwa. Purna gatining panampilan. Sanu tuasu kundur ngedatun jeluk sangking dampar kentun lagi nampit gambaran gading kadenakan sangganing pun banjeti manggung ketanggung Joko Paloro ingin sami ngambil upacaran yang kemerabun kawis tinggal saking mandro tindaknya Sri Nonoloto lamun kati non saking mandrowo kaya tansah sesanti kamulyane. Yeah.
matur sembah nuwun ya nak. Ya. Karo mbak-mbak sing wis mbuka swasana ning Limbukan bengi iki. Ya. Sowan menyang endi? Dusun Kadilaba nak. Ya. Ngadani gelar budaya merti dusun sing bebarengan sesarengan makarya karo panjenengane Bapak Dwi minangka dadi wakil rakyat saka DPRD Kabupaten Bantul. Ya, matur sembah nuwun tanpa pepindhan. Ya, sing sepisan kuwi awak dhewe wajib ngaturake panuwun tanpa pepindhan, muga-muga apa sing dikersakke dening para bapak-bapak pepundhen pinisepuh mitra kawruh sing lenggahna ing Kadilaba kene iso nampa barokah saka panguwasaning dat kang werweng dat sing disedia bisa kasembadan, sing dijongko bisa keturutan ya nak. Amin. Sing dijaluk pancen ngono. Angka loro ya kuwi peresmian Kampung Kentongan. Wo, Kampung Kentongan. Ya saka panjenengane Bapak Kepala RRI Pusat. Ya, sing padha bakal anu nok iki jenenge menghidupkan lagi kentongan kanthi tanda-tanda werna-werna sing lumantar kentongan iso dingerteni iki eneng gempa panu bencana alam iki eneng apa kuwi tandane dhewe-dhewe. Oh ngono. Ya titir lan sak piturute ya. Mula sore mau wis di wiwiti karo panjenengane Bapak Kepala RRI Nasional. Ya. Angka sak banjure siaran wayang kulit iki disiarake RRI Nasional, tegese iso dirungokake seluruh Indonesia. Oh iya. Matur sembah nuwun tanpa pepindhan ya, Mak. Iya. Kaya ngene iki nggone peduli marang wayang no, adhe matur suwun tanpa upama dene siaran iso dirungokake ana ing Aceh, ana ing ngendi apa jenenge iki laladan wetan-wetan lan sak piturute no. Iya, matur suwun ya, Mak. Sembah nuwun tanpa pepindhan bengi iki wis kelakon sowan. Iya. Muga-muga apa sing dijongko dening panjenengane Bapak Kepala RRI malah mau wis wekas kanuwun paling pangandikan karo aku kalau bisa bekerja sama selalu disiarkan kuwi luwe apik. Oh iya. Ngono ya, Mak. Iya. Ya iki wujudake keludangan sing apik tumrap awake dhewe. Iso dimidhangati karo sapa-sapa lumantar tekan kono-kono. Ya. Sing urung iso nyekel HP lumantar radio iso midhangetake, sing wis iso nyekel HP ya nonton lumantar streaming no. Ya, pancen ya bener ngono, Mak. Ya. Iki ana ing Dusun Kadilaba. Ya. Bengi iki beda karo adat saben pendak-pendak sing dadi bintang tamu kuwi pelawak utawa dagelan. Ning bengi iki wayangan sinambi siraman rohani. Waduh. Sinambi siraman rohani. Ya, iki ana sawijining bapak kiai sing wis bola-bali campur karo awake dhewe. Pak Burhanuddin nek ora kleru asmane no. Ya. Iki kiai ya sinambi gecul. Wah iya. Ya ora apa-apa, Mak. Wah ning penak no. Pengendikane iki penak. Ya. Pengendikane iki iso ditampa dening para masyarakat, pengendikane kuwi iso dirasake tenan. Tur ya wulang rae ya becik tumraping uripe para penonton sing padha lenggah. Iki nek kepareng midhangetake kang kanthi tetela bab-bab sing sepele nek dioncèki dadi sewijining pengajaran utawa pelajaran sing apik tumraping urip. Oh, ngono ya, Mak. Iya. Ya diaturi tindak. Nggo ndak wektune selak entek panjenengane ora iso ngendikake bab-bab sing wigati tumraping penonton ya awake dhewe sak kanca. Lah iya. Merga kanca-kanca wiyaga kuwi ya butuh siraman rohani. Iya. Ya pancen ngono ya, Mak. Kudu disiram rohanine men padha eling karo sing gawe urip. Iya. Ngucapake syukur karo sing gawe urip dene wis diparingi rejeki ingkang melimpah. Amin. Ya wajib ya, Mak. Iya. Yo diaturi ti anu jumeneng lenggah madhep para penonton kana no. Ya, monggo. Diaturake. Klintong klintong umaan dong ngebel klingklong. Ora sempat.
Nggih. Pak Burhanuddin. Ya. Monggo. Nggih, ya Limbuk. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Ya. Nyuwun ngapunten ya Cange. Nggih. Nderek sowan melih. Mboten napa-napa, Pak Kyai, mboten napa-napa. Krana ya kula pisan ditimbali kalih Pak Duwi. Nggih. Dalam rangka syukuran lemuni. Syukuran le hasil dadi anggota Dewan Melih. Nggih. Kok niki wau leh ngendikane yo Cange lemuni karo peresmian Kampung Kentrongan. Nggih, saking Bapak Kepala RRI Pusat. Oh, nggih. Berarti kampung riki kebak Kentrongan. Ya sak tutuke barang. Oh, Kentrongan iki nggo duduk. Nggih, nganggo no ya. Nggih. Terus terus sak tutuke lah ya cetok sak tutuke. Apa ya mung Kentrongan tok. Nggih. Nyatane Kentrongan tok ya kapiran, nggih. Nggih, lur. Iki to nek Kentrongan tok kan kapiran. Nanti, nek Kentrongan tok niku nek misale wonten bahaya wonten terus arutuk nganggo napa, nggih to? Lah nggih, wong ora bahaya wae Kentrongan iki ya butuh ditutuk sih kok. Ah, nggih. Iki seneng ditutuk. Karo meneh jenengan leres ling ngendika. Niki ya kudune ana nuansa maupun suasana yang berbeda. Nggih. Saben-saben kula ndelok jenengan kok ming dagelan wae. Nggih. Ketoke ming kur ngono-ngono wae. Kaya kula iki kaya ora dibutuhke kae lho ketoke dadi. Ora patekno sito. Nggih. Padahal kula ndelok-ndelok iki nek lendagel biasane karo kula iki jane kualitas kula jane asline. Nggih. Oh jelas no ya, Mbak. Ngene kaya yo Cange iki jan muni sesuk undang meneh ming lali kok sprene yo ora oh lah lambene seraben iki wis muni sesuk undang nek sprene tak enten-enteni alus wadwal kula ngerti jan wale lho lho edian ra tau prei suwe-suwe ngledak ning tengah lapangan gaya aku yo ngono yo ora undang. Ya diparingi sehat to, Mbah, ngono. Oh, insyaallah. Jelas insyaallah. Sebabe terus terang sing iso nyerap rawuhe warga masyarakat dibanding liyane iki nek kula arani ya jenengan yo. Iki ngantek karo pengajian wae menang jenengane. Tenan karo pengajian wae menang jenengane. Welok tenan. Kula niki arep mlebu iki wae tobat. Nggih. Wah, elok tenan nek iki jian karo pengajian wae apik jenengane. Nggo bentuk perkara apik, nek apike niku tetep apik pengajian. Mula saene nggih kudu dicampur ngenten iki ya Pak Kiai nggih. Sing bener ngenten niku. Ana tontonane, wonten tuntunane. Betul. Jenengan tugase ngundang warga masyarakat, terus kula tugase ngoroki kupinge warga masyarakat. Nggih. Kan kudu ngono. Leres. Lah nggih lah ya nek wong-wong riki terutama ndiloba sak kiwa tengene kula kan rada hafal. Nggih. Nek dundang pengajian nggo pengumuman ning masjid ora do teko kok wong kene iki. Nan niku ora do teko. Ning diene ke wayang, masjid ra nyiarke lho iki. Masjid ra nyiarke mlumpuk kok kae semene. Nggih. Mbuh wong-wongane iki kok ngopo ngono lho iki. Mula sing apik sing ngundang jenengan. Nggih. Nggih ta nggih. Terus sing ngoroki kupinge kula. Leres. Nggih, terus engko sponsore ya kaya Pak Duwi barang ngeten. Nggih. Kaning ya arang e wong lomo kaya Pak Duwi iki ya arang e. Nek mobilnya teng brangkang ning do cedhel-cedhel. Lho jenengan ning dilopo ping pira pisan to? Nggih. Cetok pisan cedhel-cedhel wong kene iki. Niki mulane pisan niku ping pindhone memang anane jenengan mengke rada nggawa-nggawa kula. Niki insyaallah ya
cara lemah garing niku kesiraman banyu. Dadi malik rada teles, rada teles, rada teles. Niku yo wiyagane niki wong niki garingen iki asline wong-wongane. Welah. Ini rasi rami rada bahaya iki engko. Gegaringen tenan. Nek cara wedhus niku weruh suket garing. Dadi yo mung bayang-bayangke ning ora iso menikmati. Niki ra tekan nek sanepa sing guri niki wis ra tekan iki pikirane rada cendhek-cendhek. Niki dadi memang perlu disirami jenenge. Ning yo raming wiyagane yo cangik luwih penting kuwi disirami kuwi. Ketoke sing paling parah mah yo cangik ta. Yo mulane nek wonten kesempatan ngenten iki memang kula butuh disirami tenan, Pak. Mula. Nah. Niki anane syukuran niku men supaya ora ming sekedar seneng-seneng sebabe ngunggah wayang ning yo karo dibalekke sejo maupun niate. Niate syukuran niku rak matur nuwun marang Gusti. Nggih. Lah kok matur nuwun? Lho nek jenengan gelem mencermati sak kabiyane sing dumadi, sak kabiyane sing jadi tampa niki rak saka Gusti. Nggih. Kaya persune, persun iki perseorangan wong-wongane niku do sehat-sehat, ngantek do iso rawuh neng kene. Le rawuh niki yo ora gratis. Tetep dijali duit ning arep kono mau. Eh parkir niku yo mesti lang. Lah nggih kula yo ming cerita kok. Kula wis dijaluki kok piye diantenan. Kowe diantenan iki aku. Kula yo grenengan jan panitia iki matane piteng aku yo. Ning yo maklum. Yo maklum lah karang sowan ning kalangane Yulimbuk iki yo langka kok yo dadi ra tek dikenal. Loh iso do cucul duit ngantek do kersa rawuh lenggah ten riki niki tak sakjane oleh pinjaman nikmati Gusti Allah sing niku kudu disyukuri. Arape maksude arape Qur'ane ana. Dawuhe dalil iki ana. Ning gandeng neng kene ra usah diwaca. Ya ra usah diwaca wong ming do radong kabeh kok diwaca. Duang-duang apa? Bare sakniki nek Pak Kyai ngendika kaya ngoten, bahwa hiburan itu napa nonton wayang ada dalilnya. Nggih. Wonten lho sing wayang niku sirik musrik ngoten niku pripun ya? Oh lah nek wong saiki iki pancen wonge terlampau modern kok ya. Ning kebablasan, maksudnya modern ning kebablasan. Mula bener sabda pangandikanipun Gusti Kanjeng Nabi kae. Setiap tambah taune iki engko anane ming bakal suda keapiane ning tambah keelekane. Iki tambah taun kok apike suda, eleke tambah. Apike suda, eleke tambah ngono kuwi. Termasuk salah siji contoh tok lek wae sing jenenge anane wayang kikit biyen adem ayem, ora ana wong ngritik, ora ana wong nyacat. Malah kepala ngalem, kepara akeh sing do rawuh nek biyen. Ning gandeng taune tambah, ha saiki wonge kemoderanane kebablasan ana wayang nyacat endi sing sirik, endi sing bidngah ngono kuwi. Ning iki kudu ditampa kok ya. Dicacat ya men sing penting payu ngono wae ra nggih. Ya lah wong sing nyacat karo sing ora ya nyatane akeh sing ora kok. Bener nggih. Wo nek wani nyacat ning kene kita gebuki wong akeh sampeyan. Tenan. Wong lagi seneng-senenge kok dicacati to. Kae sak digebuki tenan kok ya. Mula kula ora melu nyacat kae. Ora ngerti alasane sampean ora melu nancan ngerti Pak Kyai. Napa? Mergane dundang. Jadi orang ngundang we suudon. Mboten niku sing jelas niku wong sing nyacat niku karena pisan asline ngelmune cethek wawasane rada sempit. Asline niku lho wawasane iki sempit, ngelmune cethek. Beda karo niki randhe ngelmu blas mah ra nyacat. Iki kan ora do nyacat niki. Nggih. Ora ndek bahan nggo nyacat sing jelas niku.
malah apik sing ngeten-ngeten. Mula kula serawung iki seneng karo wong kok ngeten iki. Wong piye-piye kula iki ra dicacat. Piye-piye ra dicacat. Mula seneng nek awor karo wong sorodo ndeki ndeke wegah aku. Lah piye-piye kleru, piye-piye kleru. Wayangan sirik, lah sirik iki nggo ndi? Kula takoni ngono iki ya ora iso nerangke jejebule iki yen kae. Kula kowe mung waton mangap aku ya. Oh nyacat sirik tak kon nerangke sirike nggo ndi ya ora iso. Wes kowe mesti ra tau ndelok wayang. Ya wong sirik kok lah ya sirike nggo ndi aku ya ngene niku. Ora iso nerangke. Mula pokoke mang teruske wae. Wong asline ra sirik. Nggih. Santai mawon wis. Kok nek ana wong muni sirik kula sing ngadepi. Ora mbiyen-mbiyen. Ning yo kerep kerep nggawa kula. Iya apa ya meng kaya meng arep meneng wae. Nah ya meng kur gubruk-brukan gak kono sing metangkring. Ramain mboten sirik. Ning niki iki jenenge nek menurut Sunan Kalijaga mbiyen. Nggih. Niku cara wong arep menyampaikan satu misi niku rak kudu iso ngumpulke wong akeh. Karena pengen menyampaikan satu misi. Kayak nek dadak diparani siji mboko siji kan kesel. Oh kae semene nek marani siji mboko siji ngentekke wektu. Nyayahke rembug. Mula terus le menyampaikan misi niki kudu butuh alat. Lah nek Sunan Kalijaga niki alate wayang niki masalahe budayane wong Jawa niku salah sijine wayang iso mlumpuke warga masyarakat teko dienengke wayang. Lah Sunan Kalijaga numpak wayang tek nalika wis mlumpuk monggo wayang dilekasi nek ora dilekasi engko ndak do mulih. Nah wong niki nek ora dilekasi ya do mulih Ji. Kowe iki mau nek didelok jam 11 ora lekas limbukan. Waduh bacot lho gawe asli. Tenan nek kur critane jenengan sing ngarep wae iki ora tek ngerti ya iki wong-wongane iki. Sing penting limbukane je. Anak kula rada kuwatir. Waduh lah kok Antasena we iso lan kuwasa nundung Drona. Ha iki engko gek-gek aku ya mung ditundung, aku ya ngono. Aku ya ngono mau. Wah, iki rada bahaya iki. Terus kula mikir jero ya men supaya ora ditundung iki piye ya. Kudu nyiapke menu sing enak. Ana menune apa aku ya ngono kuwi. Pas sing paling apik ya wis pokoke menu sing enak. Apa ndelok suasana. Ki ngaten iku. Mula santai mawon kula ming numpak wayang kok ya iki. Numpak wayang terus iso menyampaikan misi. Misine jenenge siraman rohani. Nomor siji sing paling dibutuhke niku ledo syukur. Mulane do syukura. Wis dikei contoh karo Pak Dwi sak kanca-kanca karena mekoleh nikmat wujude hasil dadi anggota dewan terus niki syukuran. Gandeng kaitane karo anggota dewan iki yo cange. Anggota dewan iku rak tok lek golek duit. Nek Indonesia kan tok lek golek duit. Anggota dewan iku yo engko istilahnya nggawa aspirasi warga digomunggah terus engko piye carane didukke meneh. Neng kan tetep dilongi kae, medune kae. Wah nek ora paya ora nduwe uang lelah, uang keringat, uang bensin. Lah kudu dilongi kok ya. Sak miliar iki engko medune 700, sing 300 nggo uang bensin karo uang lelah. Mula rasa gumun nek anggota dewan iki sugih-sugih lah karang ya potongan bensin wae kae semono kok ya. Ning yo men wong yo ora kleru, mbok yo men kuwi urusane kono kok. Salah jenengan yo ora dadi anggota dewan. Iya. Mula yo sprene kere terus ra wis wae. Gandeng le syukuran terkait karo hasil babakan duit, mula mengke le syukuran kudu cucul duit. Lah nalika cucul dijipratke yu cange sak krone, sak anterone iki. Ning warga ra diciprati. Akhirnya warga golek dhewe nganggo parkir. Mula mbok kanca kenal wae tetep bayar. Lah kok bayar kanca lu, le wayangan ming pisan bar iki ra ana, lha muni ngono kuwi cek.
Elah tenan. Pinter tenan kaya warga kayu. Nggih. Iki lho yo syukuran ki ngono kuwi. Nek kaitane karo dhuwit le syukuran kudu cucul dhuwit. Nek kaitane karo panen le syukuran kudu nyebarke utawa kudu ngelongi panenane dikake wong sing ranti sawah. Nggih. Niki nek kaya jenengan ra umum panenane mbuh iki engko lek arep syukuran. Tak entehane jajal. Nek ora arep wadul karo LSM mau. Niku gila yo gila syukurane ngeten niku. Nggih dadi sono panene panen dhuwit nggih syukuran cul dhuwit. Panen pari nggih syukuran cucul. Cucul pari. Lah sakniki petani panen pari apik ning gerdu ming cerita. Cerita karo kanca-kanca rondo. Alhamdulillah lek panenku apik ning tanpa mrebel sithik-sithik. Lah karang sing jak cerita yo lambemu. Muni apik ya tanpa ana apa-apane we. Lah karang atine diceritani alhamdulillah lek panenanku apik. Jawabane ning ati karo jikuki jimpitan kae untalen dhewe. Asli ngono kuwi aku melu mubeng kok aku iki. Aku iki melu mubeng dadi krungu. Muni ngono kuwi. Nggih. Mula jenengan nek kepengin ra dirasani sinden, ora pengen dirasani wiyaga, amengke yo ditambahi lah. Ngewangi jenengan iki lho aku iki. Yo ngewangi jenengan, matane mbeyuyut ndak bengi melek e. Ndelok jadwale ra lere lho jenengan iki mripate do mbeyuyut. Kula ngantek kali cah kula niki grenengan. Wah, hebat lho yo cangkuk dituwek tenan. Ning kae ra tau seneng blas. Tapi ini bengi nyambut gawe awan wis mesti bangkong, cetok bangkong iki. Lah enak ora ya remuk ae to. Nggih. Awan bangkong. Ya bener kok ya turu kula nek. Lah nggih jelas beda karo kula. Kula iki ora tek sugih bengi ya temandang dela ning tetep awan isih. Lha iya to. Wis nggih, temandang niku tahajud napa-napa. Lah iku kan fakir dhewe-dhewe. Oh. Dadi nek tak critakke nang ngene wong sing ra fakula, ra tekan pikirane tak omong. Pokoke temandang ngono wae. Iku temandang dhewe awan santai. Dadi selo ndelok acara kok selo ora nagenda. Nek kula mesti iso mancing barang. Anek ngejak yu cangik ora bakal iso mancing. Tunggu ngono kuwi kok ya engko bengi tugas. Dadi penak kula asline. Nggih. Ya, ngene iki lho urip iki asline. Ya kula syukuran tetep ya. Kelas kula mbayari ning angkringan. Iki kelas kula. Enak ta? Nggih. Ane mbayari ning angkringan iku malah kajen lho Pak Kyai. Kajen banget. Kajen mbayar bari kanca 15.000 limapit. Bali sik ya, Bos. Wah, enggak bener jenengan. 15.000 jenenge Bos. Bener yo jenengan. Muga pangkate. Aku lagi mbayari tangga wis rada suwe entek 4,5 kok 12.000. Ming entek 4,5 sprene isih nyeluk bos kok saiki. Wedan pangkatku geser. Wingi Kyai jek saiki ganti bos. Paitan 4,5. Kula hitung le nyeluk bos karo 4,5 luweh akeh le nyeluk bos saiki. Ketoke wis 6.000 pira ngono tak itu. Iya. Ya, sithik-sithik entuk anu to no, nek akeh duwite ya sedekah duit, nek entuk pari sedekah pari. Ya, entuk kesenengan sedekah kesenengan. Betul, nggih ngaten niku. Mula niki gandeng warga ya butuh kesenengan nggih to. Ya ora kula terus sing kon gedebus kok ya. Lah apa ya kula omong terus, lah iki nggo ngopo iki 10 iki? Kalau tak leren dulu kita terus niki muni sikit terus kok terus ke mana oh siap nah, ngasih kalau tak leren dulu kok yuk canggih lah yuk payuk kalau yuk haram dulu barang jajah ini gitu ya karpe karpe Pak Burhanuddin kon nembang ya rapopo nak nek linggo neng kon lenggah neng kono rapopo ya nek nganti rodo kepiye ya mereka kiai ini kudu tenan lurus-lurus ini nak delok sinden juga terus malek ngapa
Iya iya mah. Mumpung ana Nawalana, ya dari warung mie ayam 99 Jalan Paratitis kilometer 14, lagu iling-iling Banyumasan. Oh iya. Gubuk Asmoro. Ya, sinden Mbak Tatin. Ngono ya. Assalamualaikum, nyuwun lagu Langga Mali Ali saking Siluk 2. Ya. Wah. Iki apa iki? Nggih. Caping Gunung. Mides. No, Taman Kuliner Angkluk Sari Kretek. Ya, wah. Ini madai plastik kowe. Nggih, matur sembah nuwun. Iki ya apa iki? Njaluk lagu kok sandok. Satendok gemak cakar. Ya wis ra apa-apa to, wis pokoke tak syukuri kok no, ndak dukani Pak Kiai. Iya. Aku yo, aku entuk ndok gemak. Rasa syukurku tak ratake sinden-sinden. Nah. Bangane do mbayangke ndok luwung do mangan ndok gemak. Ya matur sembah nuwun nggih. Nuwun napa niki? Tembang tresno. Oh iya, tembang tresno liwung. Matur sembah nuwun. Yo, Caping Gunung sik. Ya, saking Angkruk Sari. Sapa sing kepareng nyekar? Mbak Anting, monggo Mbak Anting. Ya. Jumeneng Mbak Anting, ngamit sewu karo Pak Kiai. Ya. Assalamualaikum Pak Ustaz. Yeah. Nganti lali. Pripun kok merengas-merengas. Sik Pak Burhanuddin nganti lali. Assalamualaikum Pak Ustaz. Uluk salam menjawab itu sama-sama mendapat pahala. Anjenengan lali ming. Iya, iya. Kok malah guyang-guyu Pak Ustaz? Aja tok bebedok meneng kowe kuwi. Mangga. Nggih. Dibawani Caping Gunung Madura, Mbak Anting. Ya. Madura. Gagrag Madura. Gagrag Madura ya. Sa penonton sing kudu disiram rohanine nganti resik nih ya. Sopo mak? Ki Dalang Surono. Iya rameng diresiki digebek kudune niku.
Solo lek Surono incap. Ya iki lek incap. Incap armune piye? Upama Sulato kae malaikat ming. Dipaido pisan. Ya. Ayo jan barang salah ya Pak De. Ayo bener ken seko panas hujan aja dicampuri Jawa cengkok iku mau cengkok Jawa aling salah panas hujan lengaling sayang tapi gunung ya mangga ya misowa capek gunung saya waku ya waku ya make bineka laben make binek kalaben lake make binek kalaben lake. Iya. Kuwi apa kuwi? Kuwi basa Madura kana. Nek ten mriki napa, Pak Dhe? Ora ngerti aku. Pak Ustadz lakek niku. Wes. Saedan. Lah kok ndak pareng ngerti kula, Pak Dhe? Ndak pareng urung umur. Sesuk tak kandhani nek wis gedhe. Kula pun gedhe kok. Semester 4 tok gedhe, wis 19 taun. Sekolah sik sing apik. Inu manis sing banyu sing inu menason berse berse inu manison berse berse inu manis banyu bening ya neneng kono gitu omongane berseh ki bening. Oh iya ya. Mangga. Pak Dhe. Kula sungkan nek arep joget. Ora apa-apa. Kuwi andre lamit-lamit karo Pak Ustaz, Pak Ustaz kelamit. Kula ajeng joget. Amit nggih Pak Ustaz. Tapi kula nek joget kalih cincin e. Pripun Pak Dhe? Ora apa-apa. Pak bapak iki wis kaya ngono kuwi wis dianggep nek kaya sing rohanine ora kuat, batine ora kuat. Weruh kowe cincin wis do mbungai. Waduh, waduh.
Lah Pak Ustaz wis ora disama. Berarti kados Mas Keswan. Heeh. Itu. Jadi kowe itu ada kowe bisa bedake batin sing kuat karo batin sing ringkih iki. Iya. Ora bakal kenggo kaya ngono. Embane kaya nek nang nggon wayang iki begawan biasa kae mbok dibebeda karo wong wedok ayu-ayu tetep ora pengen meneng wae tok. Iya. Mangga. Nggih. Nena. Kaya le joget ora los ngono ya. Nganu. Napa niki monitore pas kendhange muni mboten mireng. Monitore apa? Mic. Mic. Nggih. Ya sesuk kowe tata dhewe wae mangkat sore. Wis ngale diwaduli kok ya. Ha iki ketutup tembok-tembok iki lho nek linata son angel banget mau sore mau panjen gemrunggung. Iya. Oh nggih, kok jenengan mboten nata. Maksudnya aku teko dhewe kok notoson ora maksudnya menginstruksikan. Nah ya aku ora ngerti nggone kok ngerti-ngerti ya wis teko iki mau kok. Iya. Mula nggon ngene iki pancen tukang son iso mumet ya lho iki mau sore isih mingar minger mingar minger digedhekke bengong dicilekke ora krungu. Iya. Ora iso los ya mak buangane. Ora iso mbuh mantul tembok kuwi ngrekoso. Oh njeh. Wis pokoke anggere kowe tetek wae. Njeh. Kowe nyanyi wae ra ketang. Wis ra apa-apa ming mangap-mangap tok ra metu suarane ra apa-apa. Penonton ngertine wedan iki wah wah mikir kurang seru iki. Iya, yeah. Mangga yuk. Suka bisa
apa-apa. Mboten napa-napa nggih. Gak apa-apa. Isih sak kowe iki kulino salah. Iya. Mbak-mbake kae salah wis ora. Melu mayang lagi pirang dina. Heeh. Ya. Sukar bisa sambun. Sambun Pak Ustad. Iya, Pak Burhanuddin asmane. Pak Ustad Burhanuddin. Yo, iki Pak Ustad arep joget. Wis. Iya ora joget yo. Nggih, nggih. Kula iki yo joget ning kan ning ruang khusus. Ngandel. Ngandel ora. Ning joget ning ruang ngene iki yo. Ora sip ya. Ora sip sing jelas iki. Nggih. Mula sinden-sinden iki engko nek butuh joget-joget. Lah kula ya ora tau weruh, Ji. Nang omah ora tau joget, Ji. Nggih. Anu penyegar. Dinggo penyegar. Nek cara omongane wong-wong sing ramutu-ramutu niku lemune nggo vitamin ngono kae lho. Ning ya semen ya awor wong akeh kok ya. Nggih. Awor wong akeh rasah nuntut kesempurnaan. Ning ngendikane yo cangik lemune awor wong akeh ajur-ajer ngono kae, nggih ta? Nggih, kudu iso ajur-ajer pokoke. Iya, pokoke srawung ki aja membatasi. Nggih, leres. Ajur-ajer iki napa to? Ajur-ajer iki pun ajur iso dijur meneh dadi ajer. Nggih. Nek napa ajur-ajer niku, Pak? Lah niki malah bali. Iki jan ketok iki ya jebul ya ora tak sip. Mula kula niku takon. Kula niku nek lulus tumrap kula nek pikiran kula isih iso nggo mikir, tangan kula isih iso nggo dikobahke, sikil kula isih dinggo iso nggo mlaku. Takon niku mboten wonten wektune entek. Ngelmu niku mboten wonten wates. Betul nggih, leres. Ning ya delok-delok sing ditakoni. Nggih, aja ditakoni iso ora, ngoten to. Ha nggih, terus waton ming arep mojoke wong. Cetha ora iso takoni. Padha-padha bluk. Ngawur. Nggih, wah. Matur sembah nuwun, Pak. Nggih, Ustaz. Iya, iki mau ya ora ketang kaya ngapa sing jeneng pertunjukan iki ku mau keindahan. Mulung nganggo joget barang iki menindah di sawang. Sing joget ya men. Baradan iku salat sunah. Sunat sik ning dhewe wis salat ngasar. Bareng Barkomat, lho, aku wis ngasar ya. Kancane. Niku jenenge ra mboten dong. Nggih, niku berarti ra maca niku. Wah, kudune kan belajar dulu. Berarti ra maca. Wis dadi sing maca karo sing ra maca padha iki berarti ketemu. Enom rek. Padahal ngeten yuk, yo cange. Sakjane anane Gusti Allah niku gawe per taun ora munda apik tapi malah munda elek. Iku dunyane lho. Nggih. Taune karo dunyane ora wong-wongane, nek wong-wongane dipersilakan arep apik po elek monggo. Ning dunyane karo taune itu ora munda engko akeh eleke, akeh eleke, akeh eleke. Sebabe napa? Ning kono iki ana rahasia. Gusti Allah niku pengin mujudke janjine sing jenenge dina kiamat. Allah niku rak wis taun janji bakal nekake utawa bakal ndumadekke dina akhir. Ya dina akhir utawa dina kiamat. Lah nek donya lan taun iki saya engko mundhak apik, rak mah rasida kiamat. Apik kok kiamat. Kan ra dadi ngoten niku. Mula saya engko donya lan taun iki saya elek ben supaya janjine Allah mujudke dina kiamat ki hasil ngono lho niki. Lah saiki karek wong-wongane. Wong-wongane ketemu taun sing munda elek iki arep melu elek. Apa
namengi diri tetep eksis le HP kan ngeten niku. Kido meneng wae krasa kok ya kaya kidoen iki. Krasa doen wis mulai bingung saiki. Ayo. Si. Anek kudune yo. Nggih. Tahune elek ya wis men, dunyane elek ya wis men, ning tulung wong-wongane iki tetep apik. Lah piye piye ya werna loro. Ya apik ngapiki sing gawe urip, ya apik ngapiki sepadha padha kuncine engko nek kita pindah saka donya ning alam pemburine niku, ning kono luweh penak mbangane ning kene ne. Jenengan percaya ya kena ora ya kena. Wong ora percaya kae ketok iki ya calone do pindah niki iki. Tetep pindah iki. Ketok kok wong-wongane iki. Lah po jane kene terus saya ora iso to. Kabeh kan mesti pindah engko. Ha pindahane iki men penak. Iya ana sing maido kalu. Ana sing ngomong kaya tau pindah. Lha muni ngono kuwi ya. Sak karepmu maido wae, tetep pindah kae maido wae kae. Amen supaya engko pindahe penak niku kudu nglakoni werna loro. Nomor 1 apik karo sing gawe urip, nomor 2 apik karo sepadha padha. Nggih. Iyo jajal. Iki arek jenengan iki le arep gawe apik piye? Lah le apik marang Gusti piye? Terus le apik marang sepadha-padha piye? Iki engko butuh wektu ombo. Nek tak terangke terus kepenakan sindene. Ya iki engko meng meneng wae kok ya. Kene ya butuh rada ndelok sih. Mula le nerangke engko wae sing penting ayo terus kele rada olahraga. Nggih, nggih. Nggih, engko ati terus iki engko. Ya, ya Mbak Tatin gentenan. Ya. Kene sing nyuwun gubuk asmara Mbak Tatin. Ya. Sewu nggih Pak Ustaz. Joget. Wani piro? Ora sida kok wis kon joget. Lagi wae ngadeg lho. Ki ya termasuk anu Pak Ustaz niki termasuk dunyane saya elek, menungsane ya saya elek niku. Kok aku lho. Ah wong kok karo Pak Ustaz kok ngerti wani piro ki njur anggepmu? Lah nggih, laku lagi timik-timik nek joget lho, langsung ngoten niku. Oh ya ya ora apa. Sing elek sapa nek kono kuwi? Lho ora ana sing elek, pancen yo sinden ku kudu joget. Pak Ustaz mengelingke, Pak Buhan niku mengelingke. Nggih. Nganggo joget. Ora apa. Nggih, paling nggih ra paling mboten ra assalamualaikum ngoten. Kok malah joget lho, ngoten niku. Berarti elek ora iki? Apik. Sembrono ora. Iya. Nah, kowe kudu. Nggih. Enggak. Gubuk asmara, Pak. Heh? Heeh. Gubuk asmara? Oh, sing he genti aku ya. Ketularan no. Apa? Ketularan. Iya. Ketularan. Ki ya akeh banget nawala saka apa jeneng iki? HP iki sing nyuwun. Oh iya. Salah satunya ora tak waca kabeh. Ya, sapa, Mak? Pepundenku Pak Tumiyono. Oh iya. Sing anu direktur utama Perwita Karya. Iya. Di nyuwun bajing loncat engko Mbak Ayu sing kepareng nyekar. Oh iya, ngono ya, Mak. Iya. Ya piyayi ana ning tresna karo budaya. Iya. Pendak sasine pendapane wayangan. Iya. Matur sembah nuwun mengko diaturi, Mak. Heeh. Yo, gubuk asmara se. Iya. Nggih, kagem bawa mboten? Nganggo komplit. Yo. Kae ya termasuk dunyane elek wong elek kae. Nyingkar. Nyingku. Wiwitane nyingkar
terus. Nenone